Lho sing lair ana rumah sakit kae. Wau jenenge wis apa kae buka nek jare bayi bidane. Besok buka siji, awan buka loro tak tekokne meneh jam 5 sore. Pun buka pinten? Pun buka 10 jan lawange pira kok akeh menah mate. Lah kok wis bojoku wis wis ora kuat ora kuat ora kuat ora kuat ngoten kula ya mesake to. Lah nggih. Kula sakit jiang kali iki bayi kok ngwayar men tak getak Mas. Pele apa ndok ndang metu dalane selanggo pake brucut nika. Begitu metu langsung kula dongani Mas. Piye? Nggih, brol medal saking selas-selane ngrikmo. Rahipun. Sek rah iki getih ngono lho. Heeh, rekmo kuwi mau lho. Lah ya getihe iki lho. Tak rekmo ki rambut. Lah ya ngono ya ra ngomong sak gerang gedhe tak di ngerteni lho ya. Lha bojomu mau lho. Kuwi. Kok buka 10 lawange lak oke. Lah iya, kok malah sok dirogah-rogoh ae. Lah iya, Mbok. Ha piye mau? Napa? Dopo kae? Nah, niku donga sapu jagat. Oh ngasan coba. Sedaya memolos saged sir nontek ketamplek kendang kintir kali kesintir kecemplung kedong kali bengawan keseser rambles ilang musno kecocok cocok tunggak kayu jati dono loyo tulak sawan Bali. Barang. Warga masyarakat oneng merak arjo kabeh benaringan sehat jasmani rohani Allahumma. Amin. Ono sing masuk angin ono sing sakit bar ditanggapi Mas Yusuf Ansor sesuk benaringan sehat Allahumma. Amin. Tombone mayar ora sang gua duit dadak neng rumah sakit ketemu jodoh tombone gampang pari pasar ditaplin jut mampet dibrudulung opet king sep sawuri sarem larem tun cepi lomba abang ilang demit orang dulit setan ora orang dia wih gembili panganane para penyanyi sego goreng senengane gareng layan batang senengane sing ngendang harap muni sing dalang ngono ngendang. Kajibah ngenteni Mas. Aku main kedatian seko wujudnya lading sedadi menungso. Aku yang rumang sana agiki ada lading di perasaan ayo apa-apa witek no kewajiban kok gong ya mangga dipun lajengaken nyuwun gunganipun pinjalipun mbak mbak Yoga ya mbak Yoga ya dintek ke mbak Patis manis dan ucap sehati Alhamdulillah ya truk iya diberkahi banyu sing gumrajak sekan dhuwur lah iya kabeh iki mergo iki mertandake yen to dongane para warga masyarakat ing lingkungan Merak Rejo iki wis dikabulke dening Gusti Ngarya Jagat heeh wah jane elok tenan kok Mas Gareng apa luar biasa tenan ning atase lingkungan sa-RW lho ki sa-RW walu bisa nganake acara uwelak kaya ngene iya cerakku kana kaya ana kak sak pedukuan wayangane ra tau pal-pale ming dangdut ya ora apa-apa ngono ki desa mawa cara negara mawa tatang ibarate lah yang ngibarate ra ngene kowe iya gandeng mambengi kowe ora gelem nembang saiki kudu nembang aduh aku tekan nembang opo kowe ora iki kok wayange nganggo iki biasane ora nganggo iki awitekno wong wis mengawan wis nganggo sing jambon ya ora apa-apa men variasi terus kowe men ngetokke nek dalange dalang serep heeh terus iki ya ora mengi iki lho lho kaya jane oh iso kaya menah lho memang kono kawan kita gak kaya sak truk iya tadi nak lakon kembar-kembar ke serak ewan segang dalur lek winarni winarno oke segang dalur Mas Yusuf cuman nengar podan udan kaya
nunggu perintah. Lang mbok yo engko jumeneng. Nggih, matur nuwun. Kakang mbak yo calale weling. Jenengipun Mas Gareng Tralala mriku bintang tamu ingkang sampun kondang kaluka. Heeh, ngono ya Mas. Monggo dipun terusaken. Mongko bali sungkir. Monggo. Ayo ayo ayo. Sari bensin dene pun pripun Mas Gareng? Nggih, jenengan terus kariyen. Dasare pripun? Dasare bensin dene pun menika tesih. Perawan-perawan. Perawan ting-ting urung nate diobok-obok bebek. Nah, ning sing wis ana sing kepancal jaran. Lho, menungso iki jodone karo menungso, Mas. Nggih. Lah nggih to. Ah mosok sinden diobok-obok bebek ra ya diobok-obok menungso. Kudune. Jenengan ki sok aja padha leto eling opo iki sok medarke malah ayo kemanusa kalau ikhlas kurangi ucine kurangi dari mulai semangat sowan mele Mas Gareng. Sowan malih Mas Yusuf wong arep mulih ya udan. Lah nggih. Malah opake cen kontrake tekan gara-gara kok ya jenengan ki jenengan. Pokoke nderekke Mas Yusuf ngono wae. Nggih. Wah matur nuwun sanget. Warga kok. Lah nggih, tak kira nek jenengan mau ki wis arep kondur e. Oh, dereng Mas, dereng. Dereng alhamdulillah. Heeh. Pokoke anu Mas. Dun. Jenengan ora usah piye-piye. Pokoknya pendopo kayak sesuk tadi, jenengan ngabari kulo, kulo betake gamelan wayang sak keliru sak yakoni sak sidane komplit teng mriko kulo wayangane wis. Oh, ayo, matur nuwun, matur nuwun. Gas, aku stratapan gawake wayang kotak penuku kok. Oh, aku rong genep arep nuku kuwi kok. Kuno kawane serep-serep. Kuwi yo batin jano dalang kok bakul wayang. Lah nyambi. Serep, serep Mas. Ha nggih. Serep nggih ngawe kani nek lakone iki ngiyus ngene iki. Lah nggih. Dalang cerdas nom suci ngono ne. Mangsaku kok. Lah iya to punakawane sowan ana kayangan wanci gara-gara senjata dadekke. Nek kok nek mboten mboten dayane si Sariman kethek putih mboten iso. Anoman. Non? Anoman. Lah nggih Anoman. Anoman ora Sariman. Salah sing bener Anoman. Jenengan wong ngendikane iki Sariman. Oh, salah sing bener Anoman kok. Iya, sing waras ngalah. Oh. Niki serapung borong ta kimo? Empun. Oh, empun ta ya. Kale anu di kanthi jumeneng. Iya, Mbak. Sinten? Mbak Eka uget-uget. Eka uget-uget. Ora jane komplit iki jenenge sapa? Asmane iki? Iya, nggih mengke nyun-nyun pirsa ya, Mbak. Iya. Sepate sepate nggih sing klasik kan no. Lah nggih. Mbok ya Messi marangut petai opo mbok ya susah petai opo Ayo bareng
Yusuf badhe nyuwun pirsa ndo. Sugeng enjang Mbak Eka. Sugeng enjang. Heeh. Jan kok terus jejer-jejer kabeh. Lakone Banjaran Ponokawan. Iya. Banjaran Ponokawan. Heeh. Lah kuwi anu arep takon Mbak Eka. Pripun? Mundur pirsa. Pripun ta? Asmane niku jan komplit niku sinten? Aslinipun nggih wonten KTP menika Eka Prihatiningsih, Kang Bagong, Kang Petruk. Walah. Izin Mas. Nggih. Kula foto. Weh, kula nggih ke status dijual. Kok dijual? Tak kirimke Wartoyo ben dituku. Iki udu wayang kowe, Mas. Heh? Sing telu iki udu wayang kowe. Ya dituku no. Dalang mampu kok kadake. Lho, Mas Yusuf nyun pirsa, asma tenger wangimu ki sing jangkep sapa kok arane ki Eka Uget-Uget. Asline Eka Prihatiningsih. Mbak Eka Prihatiningsih. Nggih. Oh, ya. Ora ngusu. Mbok diganti to. Langsung prih tok ya. Ora suprih sapa? Kesuwen ndak ngusu langsung prih ngono lho. Prihatiningsih. Prihatiningsih kok diganti Uget-Uget wong kene suprih wae gantine niken kok piye to. Kok iso niken piye to? Iki ra celuk ndang-ndangane suprih. Suprih asine Mbak Suprih padha aku yo nang berarti. Lah ya yo dure yo padha. Lah ya. Iki kan lahiran ketiga to Mas Gareng. Dadi yo ngono kuwi. Ngomong arek kecentet ngono. Lahiran komboke. Ngapa? Sekomboke. Sekomboke saka rahim biyen. Lah yo nek kuwi genah, ning nek lahiran niku pas mangsa ketiga ngono lho. Mangsa ketiga. Nggih. Mas Yusuf. Pripun? Niki pas manjing gara-gara nggih. Dolalah udane teko. Heeh. Sing maune hawane sumuk dadi adem ayem tentrem. Ngopo uripe iki pas bareng iki? Nah. Muga-muga padha ayem tentreme warga masyarakat ana ing Merak Rejo mriki Allahumma. Amin. Amin. Umpama rampung wayanganku kok kelakon udan deres sing ora karuan, muga wae derese udan kuwi mau padha karo derese rezekine warga masyarakat ana ing Merak Rejo. Allahumma. Amin. Ya rabbal alamin. Amin. Amin. Alhamdulillah. Neng perkotaan kok penonton wayang sih kaya ngene. Lah nggih. Iki digelar 3 tahun sekali lho, Pak De. Wah, rugi nek mung 3 tahun pisan. Lho kok iso rugi? Sapa sing rugi? Ya dalange sak rombongane ta sini. Ayo termasuk bintang tamune bareng. Ya mulai dongane pokoke engko anggere rezekine lancar, deres wayangan yo setahun ping pindho. Ngono. Iki oh, setahun ping pindho. Oh, ya ora masalah cocok nek cocok. Cocok. Ki iso diterapke ka lho Mas Gareng. Napa Mas? Ilmune warga Tanjung Sari ka lho. Nggih. Setiap bulan per kakang nglumpukke dhuwit 20.000. Hadi diitung wae kene iki kakane ana pira, dilumpukke setiap bulan setiap bulan, setahun kowe entuke wis akeh banget kowe yakin kowe dalam 12 bulan kowe. 20 ping 12. Rajin ping kakang. Nah, kuwi nabung apik kowe. Nah, rajin menabung pangkal kaya. Kaya. Ya, hemat pangkal yo kaya. Kaya ngono. Bersatu kita teguh. Bercerai kita kawin neh. Karena awakmu yo ngono. Kaya ra celelekan ngono lho kaya. Nyatane yo bar iki. Bercerai kita runtuh ngono lho kok bercerai kawin lagi. Jadi rada kurus saiki yo. Heeh, kayak kancane Mbak Niken kok. Ternyata nggih. Aku dewi nawah nawu bojomu lemu ka, aku rono bojomu mengol awakmu ra ono. Apa? Omonganmu ketoke ora bener to. Kowe mau neng gonku. Terus ketemu bojoku sing lemu. Bojomu mengo, lawangmu gak enek. Kewalik to, Mbak? Piye to? Mosok bojoku nek mengo sak lawang. Lha iya apa ora? Lawange mengo, bojone ra enek ngono lho. Sing bener iki lawange mengo, wonge ora enek. Lah nek bojoku mengo lawange ora enek iki apa gantine lawang apa piye kok? Bojomu yo enek mengo. Kena angin dalem mak guwuk-guwuk. Pikirane ngono. Lha digareng saiki iki jan subur. Lah nggih. Dhe dhuwur lemu kae. Lah nggih. Dianu niku kok. Putih kae kok Pakde ya. Dipupuk ponska kae. Gedhe dhuwur putih. Gedhe dhuwur putih. Sikile papat. Heh, lak sapi. Ora ngono, pancen lemu putih kok saiki. Ya rezekine ning kuwi kok, Nde. Subur. Ya, rezekine. Gemati. Aja mbok rasani ngono, nek mbok rasani wonge anggere tersinggung mekrok. Wah. Ajare dhewe nesu ngengkremi kowe netes. Iya nesu, wes kayak agar nesu lili angel kok, Nduk. Loh,
Angel piye? Wah, wis turu mangkurep ning amben ngono wis kaya wong dilemalteko kae. Diolak-alik wis ra iso. Wingi mulih kok wayangan Romas Yusuf iki. Pas nesu tak olak-alik tak gugah ra iso. Kene ya gareng pinter ora kurang cara. Piye? Ambene tak krowok kok ngesor. Entar nek nesu ben dina boro samben jenengan. Kok dadak mboro sing kaya krowi amben gareng ora ayap. Oh atas iki. Iku masalah kok mau sore atas. Nganggo alat. Mula ta mula uripmu kecentret. Piye to aku iki lho yo teko. Suarane atas e ra jaman. Pengin dhuwur iki gano gampang. Piye carane piye? Yo sing marake dhuwur iki lak obat tinggi, minum obat tinggi. Modar sinten ngombe obat tinggi? Nutrisi sing marake tinggi iki lho. Oh. Nah, ora kok obat tinggi ngono lho. Aku ora mung dhuwur banget malah ketemu malaikat wis jenenge kok. Temu Tuhan. Ngono kuwi. Iya iya iya. Ngene iki jenenge aku wis menerapkan apa kuwi jenis konsisten. Nah, ora masalah kok. Konsisten abet mbiyen lair teko mbuh besok kanan yo panggah cendhek kae ngene. Yes, dadi rezekimu ngene iki. Wis pokoke ya. Disyukuri. Engko nek kira-kira kok modot sithik dikepras pokoke ra entuk. Kok ndak beda ya? Kok ndak ora iso uget-uget. Pokoke apik ngene iki cilik ipel-ipel. Aja nganggo i lho. Ipel-ipel. Nah, ngono lho. Wah, ya aja di bulan balane kok ya. Ipel-ipel. Ipel-ipel. Wes. Saking cilike. Oh, mas aku kok. Ki nembang. Nggih. Ki mau sesideman. Heeh. Sing disuwun rak Mbak Yanti. Heeh. Ya ben duet karo Mbak Eka. Mbak Yanto rene. Mbak Yanto rene. Eka nak Yanto. Pi, ngumpak aku jenenge singo. Ya ngene. Bocor. Mbak Yanti. Kok bocor? Panggungnya sing. Walah. Sing kene, mesake pesindene ngene ketampon iki. Heeh, monggo Mbak Yanti. Monggo Mbak Yanti. Woi. Nek Mbak Yanti yo sampah. Ngapa? Mbak Pia sing ngateng ndong bantengan. Lu pancen warna-warna kok kayak budalan setan nek kuwi iki Mbak Via to. Oh, tak kira pancen kerep digunakake nggon wayang. Yo pancen nggo gugah swasana ki nggowo ciri khas dhewe-dhewe ngono kuwi. Engko siramu nek pas lungguh ngono yo spote ora kok sampah, ora kok anu. Apa aku paling ora yo piye? Yo paling ora ki yasinan. Telutur entoke wong agamis ngono lho. Tur mriki nun sewu Mas Yusuf. Okay. Masyarakat mriki hebat luar biasa. Liripun? Liripun mboten namung rasuk muslim sedaya, okay. Namung nggih wonten non muslimipun nyatane gelem guyub, gelem rukun. Wah, luar biasa warga. Lah ngeten iki sing dipingini. Nggih, kados bapak-bapak panitia niku nama-nama baptis sedaya to niku. Nggih, nggih, nggih. Katolik, Kristen Katolik. Nggih. Elek-elek kaya ngene iki ya iso Mas nek mung sembahyang secara Katolik ya iso. Sinten jenengan? Lho, aku. Coba. Lho. Lintas agama apa sinten iso? Lah kepiye to wong kene iki tenan kok pondok kuwi ngantek 3 sasi kok. Weh, mondok jenengan. Kelurahan Pondok. Op 6 tipes jenengan lho op mondok ning. Oh, alah amin. Ora. Lah jare krungu-krungu jenengan ngedeke pondok pesantren. Nggih. Apa pondoke? Jawa Timur enten tebu ireng. Nggih. Ngene kula tebu tebangan. Nggih. Ayo iki nganggo sembahyangan anu. Sidop ora sing ala Katolik mau. Nggih, nun sewu iki mung gat apa crit ya iki mung jenenge kebineka. Kok crit? Bineka tunggalika, berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Lah nggih. Eh, nadyan to kula iki ya muslim ning kula tetap menghargai sing non muslim ngoten. Nggih. Wong kabeh donga niku arsine padha. Ming kari keyakinan. Nggih. Agama sing nek nggon Katolik kuwi ana doa sing diarani Bapa Kami. Nggih. Nek bahasa Indonesiane Bapa Kami yang ada di surga, dimuliakanlah namamu, datanglah kerajaanmu di dunia seperti di dalam surga, minta rezeki hari ini, ampunilah sedaya segala dosa kami seperti kami mengampuni dan kepada sesama, jauhkan dari cobaan. Amin. Loh, Mas kuwi. Kuwi nek bahasa Indonesiane. Basa Jawane iso. Rama kauling swarga asma dalem kaluhurna kraton dalem mugi rawuh wonten ing donya kados ing swarga kalau nyun rezeki kangge sakmenika sakateng lepat nyun pangapunten tinebene saking sedaya panggodha lan piyawon. Amin. Loh. Multi talenta.
ampun tepuk tangan apa berarti artinya ya, tepuk tangan tanpa saweran. Ini tegese bentuk saya mengapresiasi, hormat menghormati. Ulangi. Tidak ada niatan untuk melecehkan karena agama tersebut juga dilindungi utawa diakui di Indonesia. Ha. Nah, tidak hanya agama Islam saja. Saiki donga sing cara Islam piye? Lho, napa iso? Coba Al-Fatihah. Heeh. Nesu apa ora Al-Fatihah? Lha yo sing apik piye to yo? Aku tahu Al-Fatihah nesu kok. Piye nek nesu piye? Lah aku ki salat asar ki nesu Mas ngimami okay. Mas. Ceritane awan ki aku bar padure bojoku ngono. Gara-gara aku ki nyongkletke dhuwit 50.000 konangan tak nesu ta. Ah, dhuwit sial kuwi. Lah iya arep tak nggo udu karepku kok malah konangan. Oh yo elek niatmu kuwi. Lho maksudte ki udu penemu dienggo sokongan RT RW ki lho Mas. Mm-hmm. Ngono kuwi. Lah kok konangan lak nesu aku salat asar ki yo masalah Al-Fatihah nesu Mas aku. Piye? Luah Rahman Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin rahmanir rahim maliki yaumiddin. Nah iya ngono nesu ngangan duit to. Bare tekan walat dolin ngono lah kok bojoku sing semaur ora arep amin. Awe medeni kowe ndek bojo ngono kuwi. Nggih, nek alhamdulillah nggih kula niku nek sak omah niku muslim sedaya. Nggih. Kula nggih alhamdulillah ampun ngulon Mas. Weh. Nggih. Wis nganu ning Mekah Pak De. Cilik sedulur ning Jakarta. Ning Tangerang karo Balar Raja kono kuwi. Ngono kuwi. Kae ora panjenengan iki. Wong anak-anakku ki yo ana sing ning Jakarta, ana ning Kejaksaan Negeri Jakarta. Welak. Wis ngaso. Hakim. Dadi mula kula niki nek teng mriki sok diece, sok direndah-rendahke niku jan kula nggih kelara-lara Mas. Anak kula ini mongko jan ten Kejaksaan Negeri lho Mas. Wis ngaso ning kono ning nggon bagian apa Pak Dik? Ning ngarepe dodol mie ayam. Oh, lah padha karo sing ning isi mau. Ora masalah ngerti kon lak ning Kejaksaan Negeri. Ngomong dodol. Lah kowe nek donga cara Islam, cara Katolik mau wis. Ya, donga sing cara kejawen sing biasane sok njenengan nggo nek kenduri ngono-ngono kae. Wah, nek kejawen iki berbagai macam aliran, Mas. Oh, ngaten. Nggih, nek niku kula ora wani medharke. Ora maksudte sing kulino njenengan tokke kae lho, kae termasuk donga apa kae? Nah, niku donga sapu jagat. Oh, ngaten, coba. Nggih, sedaya memala saged sirna entek ketamplek kendang kintir kali kesintir kecemplung kedong kali bengawan keseser ora ambles ilang musna kecocok-cocok tunggak kayu jati dana loyo tulak sawan Bali. Dalan. Warga masyarakat ana ing Merak Arjo kabeh benaringan sehat jasmani rohani Allahumma amin. Ana sing masuk angin ana sing sakit bar ditanggapi Mas Yusuf Ansor sesuk benaringan sehat Allahumma amin. Tombone mayar ora sangguh-angguh duit dadak ning rumah sakit ketemu jodoh tombone gampang paribasan ditaplin jet mampet dibrudul ngopet king sep sawuri sarem lerem tun cepi lomba abang ilang demit orang dulit setan ora duya kuwi gembili panganane para penyanyi sego goreng senengane gareng layan batang senengane sing ngendang. Arep muni sing dalang ngono ngendang. Wah siar. Iki donya ki ana loro, ana padhang, ana peteng, ana awan, ana wengi. Nggih. Nah, tegese iki sing ngendang ki ngendangi wong sing arep dalang. Ora kok arep dalang. Lah iki kendang sing apik, ngendangi Pak Dalang. Nggih. Lah kendang sing mangane batang kuwi ngendangi sing tegese wong arep congkrah. Oh. Wong arep congkrah malah dikendangi. Dadi yo lah kuwi. Ana wong arep pegatan dikendangi. Dadi yo engko nek pegatan tak surute. Lah kuwi sing dosa ngoten niku. Lah iya ya. Soto kapak sabugeran godho mendak sengkara nyimpang rawe-rawe rantes Malang-Malang tuntas. Tuntas. Kendang batang. Heeh. Niku Mas. Kuwi ora kendang batang. Kendang jenenge kendang batangan. Heeh. Niku nduk. Kowe ndang doa wong areng lairke iki. Lali kula. Areng lairke iki ya iso didongani. Piye? Dulu jaman gempa Bantul nika. Enek wong lairan. Anak kula sing Sukemi nika teng rumah sakit. Wah, akeh men to anake jenenge. Anak telu kok nduk sing lair ana rumah sakit kae. Wau jenenge wis apa kae buka nek jare bayi bidane. Nggih. Sok buka siji, awan buka loro tak tekokne meneh jam 5 sore. Pun buka pinten? Pun buka 10 jano lawange pira kok akeh men aku. Lah kok wis bojoku wis wis ora kuat ora kuat ora kuat ora kuat ngoten kula ya mesake to. Lah nggih. Kula sakit jiangkel iki bayi kok ngwayar mentak getak Mas. Pele apa ndok ndang metu dalane selak nggo pake brucut nika. Begitu metu langsung kula dongani Mas. Piye? Nggih, brol medal saking selas-selane ngrikmo. Rahipun. Sek rah iki getih ngono lho. Heeh, rekmo kuwi mau lho. Lah ya getihe iki lho. Tak rekmo ki rambut. Lah ya ngono ya ra mesti gerang gedhe tak di ngerteni lho ya. Lah bojomu mau lho. Kuwi. Kok buka 10 lawange lak oke. Lah iya, kok malah sok dirogah, rogoh ae. Lah iya mbok. Ha piye mau?
napa? Dongane mau piye? Brol medal saking selas-selane rikmo. Sipunang jabang bayi bagus tetuko waloyo. Lah step mawon barang gede. Nggih. Wis ganti jeneng Jumali. Nggih. Ijik anggere watuk mutah jan arep urip ora bocah iki. Lek langsung kula jenengke meneh Darwis. Darwis ya wis aku ya ngono. Lha kok malah urmencrat, mentret. Aku sowan karo Mbah karo Kiai. Nggih. Jenenge sapa? Jumali, Mbah. Wis diwalik jenenge sinten? Wis nek pengin mari diwalik jenenge aja Jumali tapi Li Maju. Mari nggih mung mlaku ngeten iki. Li Maju kok ngoten niku. Kaya asma kinarya Jawa. Asma kinarya Jawa. Lah iya. Nek Yusuf Ansor, Yusuf ki bagus. Ansor ki tegese ahli swarga. Muda suci ora tahu kambon wedokan. Undrane meng ngono meneh. Apalan. Iya. Niki sesidemane dibawani. Sesideman langsung kemawon. Oh, langsung to. Digarap jaranan. Ora versi versine Pak Sri Eko Widodo kaya Mas Roni wis hafal kendangan. Oh iya. Oh, je. Dilanggapke sikep biasa. Iya. Mangga. Si tau tu, ayo. Ana luweh becik patenono nindang pepisah. Masake lho Mas Karen. Enten napa, Dik? Lah, daleme nak panggang. Nggih. Lahir dipanggang. Dipanggang. Ngono. Terus urip dipanggang. Dadi manten ya dipanggang. Lah nggih. Lah nggih. Dale kemritik. Kok le kemritik kuwi. Padahal panggang kae bentuke lho. Jan napa? Kancaku Facebookan. Sapa Pak Dik? Sing ndi? Sing ndi? Lah yo apa to kowe? Ya yuk mau tuh rek ngene Mbah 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 mosok mbae yo Facebookan dadah kok wis sompong ngawur sehat ya Mbah awet momong anak putu ya Mbah amin awet momong anak putu guyur canggah wareng udeg-udeg siwur gantung siwur ya Gege. Ini Facebook sing jenenge Loli nggih, Bu. Loli. Nek gawe status Loli yang selalu dinodai. Saiki putus karo Fadel. Putus pisan, putus. Kami piyaine sik seger waras. Muga-muga ketularan ya. Amin. Sepuh kaya Mbak Putri. Amin. Jaga kesehatan.
Awet mamang putu. Nah, ojo kerep mangani instan-instan ngene iki tidak baik. Ah, kowe. Nah. Oh. Baik ya. Gurme ngene aku doan. Oh, niki mau Pak De Gareng. Ojo nyebut merek to. Pak De Gareng. Eh. Oh, niki Pak De. Lho, ngene tak keluar awakmu. Nyataku selepan kok. Instan tak oleh telu. Bintang bintang tamu kok apa-apa mlebu. Tekno, Mas, ana niku. Bintang tamu pojogangan kok. Selepan. Oh, Pak De Gareng kuwi bintang tamu menyala. Murup cara ngono. Kobong. Murup. Lemune ning tarup. Ayo Dek. Dek Yanti. Heeh. Mbok rada maju. Nah, nek mburi kabeh sing arep ngegolke sapa? Kula kiper mawon. Lah nyegur keblongan terus. Ya, jan sik. Urip ana kutha gedhe. Pengendang idola nih kok. Iya. Nek mboten klitu gaya Bojonegoroan ya Mas. Mbok kuwi apa Bojonegoro apa Tuban apa ngendi? Pokoke kok ana nggo jati-jati kae. Iki dialeh ning nggo kendang kalih ngono Mas. Heeh. Iya. Iya. Udane teko meneh. Iya ora ya iki malah berkah kok Mas. Gawa kanca malah. Muga-muga iso tekan Gunung Kidul kono. Kono jan blas.
Rekoso aku orang diudani. Rung tau diudani? Rung. Ya udah dewe nek ora tau diudani. Udan ngene iki lho. Tak balang cemas. Mas, rombongan Mas. Mesti jenengan kaget weruh iki. Mesti jenengan weruh iki gumun. Kok gumun? Lah jenengan wis semene. Ya. Nembang meneh, Reng. Ya, sik. Pripun? Cempolane sing cilik ya monggo. Niki lho. Eh. Kaya adine no. Kok kaya adine? Adine sing gedhe niku wae lho. Lah iya, adine sing gedhe niku wae. Heeh. Bareng Mbak Yanti. Padahal gunamu sak meneh, Pak De. Cempala kae lho, Nduk. Pulpen. Aku ora duwe. Gak piye kowe ono sistem manajemene piye nek ora duwe pulpen kowe. Nah, iya. Ki nembang bareng Mbak Yanti ki anu, Mbak. Sinten? Yoga ki moro ngatek. Mbak Yoga. Sing dilewati. Hah? Dilewati mergo ora duwe kelewati wae. Heeh. Kok ora duwe piye? Lah ya nek lewatane ora duwe ya lewat ngono ta, Mas. Kowe nek wong main. Nah, iya. Lah iki wong main. Sing iki Mbak Yoga. Nggih. Okay. Iya ngadeg. Sepote gawe. Surup Surya bangine wasaka. Sinten Mbak Yoga? Cih, kula Yoga Purna Asmarawati. Yoga Purna Asmarawati. Cih. Yoga kuwi olahraga senam. Purna kuwi rampung. Asmara kuwi katresnan wati wedok. Tegese? Tegese iki asmarane utawa katresnane wis rampung. Duh, aja ngawur, lah garwane sing demung lho. Lho la ya mergo wis pinengku karo garwa. Oh, ngono. Ngono. Nek sadurunge garwa kan menseleksi, terus akhirnya sampun. Nah, terus wati dadi putri. Putri sing senengane olahraga senam yoga. Ya karo garwane sing demung kuwi mau. Lah ya senam yoga ki karo garwane ngono. Olahraga ki akeh kok ora yoga tok kok. Apa? Pit-pit yo lara. Oh, betul. Bojoku lemu tak tukokke pitontel nika. Angger pit-pitan menggeh-menggeh bareng mudun bingung. Piye? Goleki sedele ora enak. Ayo, Dik, lagune. Terus nang ndi iki? Eh, sik. Kok sedele reneke? Njeglok nang dalan lho ora ngerti. Waduh. Kok ora krasa? Lah ya kuwi mah kandhane kaya. Nek Mbak Yoga ki yo heeh. Nyinden semengi to, Mas Gareng. Nggih, pripun? Ten daerah Wonosobo nika. Lah semengi kan ora dikon ngadeg nek mereka modele kelas-kelasikan dadi ora ana sinden sik ngadeg. Leres. Semengi lingguh kuwi bubare jam 6 Padang. Lah liyane enggak ngadeg, Mbak Yoga ngadeg. Lho lan dinglekku mau. Wah, pelecehan. Begitu medun panggung nggon tangga kuwi mak klothak po lah iki. Ngono. Sik. Dadi meneh nek Mas Yoga, Mbak Yoga ngene. Terus bareng ngadeg bingung goleki Pak ane ngendi? Dingleke. Ngene ngendi? Lah bareng mudun nggon tangga klothak. Maksudnya ngono Mas. Lah iya. Aku mau genahke lho iki. Di meneh kan ngene Mas, meneh kan ngene. Iya Mas, ya Mas. Wis rampung, heeh. Yo pas gede yo pas obok ngono ta nggih rampung terus ngadeg lho dinglekku neh ngendi melangkah kelotak kene iki sik dembung puas lho lenggu iki Mas maksudnya lho aku mau gerak mau nalurake lho niki pancen nek jenenge kesuwen lungguh ki kelet jadi maksudnya ki dinglek kelet karo jarike ngono lho Mas ya Mas ngata niku nek ngomong pit-pitan kok sota kok sinden oh alah gak mbok sing rapet toh gak lah wis tak rapetke
ya lho iki, Mbah. Anu dingklike lho dirapeti dadi nek gen ora nyokot si jari iki ah. Maksude. Kan nek dingklike lah yo kena kene to. Kok iso kelet lho. Lah mosok semono ya iso tok anu to. Ya yo iso kantil. Ayo ayo ayo. Iku cah loro malah rembukan PKK iki ora. Kok aku dudu piye yo? Kok lek ora praktekno foto ngono kirimku. Ya tak ajari Mbak carane. Nyarane ngletno. Heeh aku mau. Nembang wis. Mah enggak kan. Nah, ngono kuwi. Kuwi diajari gendok Eka kuwi cilik kebak pengalaman kuwi. Wong kuwi Eka aku iki pinter kok jenenge. Nguyuh ben ora metu suarane wae. Omongno Pak. Iso kok cah kuwi kok. Piye carane? Piye piye Pak J? Eh, piye? Sik seru. Lah yo nguyuh wae ora metu suarane. Heeh, dadi banyukran ke dibanterke ngono lho Mas. Heeh. Srong banyukran kan dadi ora krungu suarane. Mau ra kuwi kok. Mangga Dik, lagune pun. Aku mbayange ndah polahe. Wong bareng dewe kebanter malah nugelno keramik. Nang. Lah kowe nguyuh. Nguyuh wingi eneng ngendi kae? Tasik Madu. Ojo. Tak kira ki nyeluki aku lho Mas. Piye toh? Lah nguyuh ki suarane. Apa aku ya ngono. Eh kakek alon-alon ben sopan. Ben sopan. Bareng arep mlaku ki, tulung-tulung Pak Dik gareng aku ra iso mlaku. Lah sing arep mlaku piye wong kathek urung diunjukke lho. Mas aku ya urung tuwa lho. Aku ya tak aku jenenge Pak Dene lah ya tak unjukne karo nyanyi. Di sana tempat lahir beta aku ya Mas. Wah. Ngapusi ning. Jan sikil. Ora ku mau dudu aku Mbah Loli mau lho. Lah iya aku. Kok tak cek aku urung tuwek kok iso lali katok ora anu. Wong edan. Wong edan. Mang ngopo sing aku nunggu sapa? Ha iya. Ngene kok. Ketek aku nunggu ki nyawang yo kan nyawang cacah ki ngadeg lho Mas. Kene sing ngadeg. Terus opo? Ngadeg pikirane ngadeg iki lho Mas. Iki wo iki umuh. Hese. Iya. Cilek galak. Ngomel. Kok yang sare apik sing suci. Ah. Itu kan. Tembange pelok, Mbak. Napa, Mas? Loro asmara. Loro asmara. Maji manem, Bro. Malu nempi. Wah, jan. Pat manem pi turu. Hei. 4 5 6 duet lho. Pi. Heeh. Pi iki lak 7. 7. Terus loro. Lah kok enek tune mau. Lah metu kok. 7 loro. Ya, Bang. Iya. Nek loro asmore duet lho, Pak. Duet. Nah, duet karo Mbak Yoga. Iso. Nah. Aduh, wong. Ral. Mah. Iki asli. Ral sikik ta? Ora nganggo ral. Ora nganggo ta? Ora nganggo. Ya wis kono. Iki asli. Iya. Wah, iki ora juragan kuno tenan kok. Ngapa? Tak tokke rokok. Oh, ya wis. Aduh wong maneh. Lalian se sepisan ketemu. No kae kawang-kawang angel dilaleke asala Bye.
karya besar tinggalanipun almarhum Mbah Mantep Sudarsono. Nggih, leres. Sing judule Owe Owe Ong. Loro asmara. Lah ya judule Owe Owe Ong. Kuwi senggakane. Owe Owe Nginangkaro lompat tinggi. Aku ngerti. Garak seraket. Keteke dimainke. Garak seraket. Keteke dimainke. Keteke dimainke. Keteke yo mulu. Dalidul Itali. Sampean liyane anu dolan kethek rasa ta Mas. Lah piye? Ya ketheke dimain iki terus sing ora penak iki lho bar main dipateni iki lho. Lah mboyo ora ketan sedherek iki diudani sik ngono. Lah ketheke iki ora tak nganggo sandangan e. Ketheke dimainke bar main dipateni. Nek rekoso wis dadi ketek jar dipateni. Ayo tek, ya lho tek. Ah. Wis marai yoga kok iso. Sorry Dek Sayu. Pak Latah. Hey, ayo. Ya ya yo yo ya ya yo. Ora kena nesu. Kenone. Yo. Gon suwan iki kupingku rasa diapusi. Piye, Pak Dhe? Iki ana sing ra kompak iki. Coba gon suwan demung tok, Mas, yo. Ji ro lu ya. Ya, bener sepok bener.
saron apa? Saron. Jiro Luya. Peking itu kan. Kowe kuwi elok lho kuwi. Sing meking kuwi penjerane. Kok sik tau urung dikon kok apa? Sing meking penjerane iki Hadi Sugirin kuwi. Ketok-ketok iki Mas sing gesek. Sugirin. Coba. Cik, sik malah kaya nyekel gamelan sekaten ya. Sik didol nek sekatenan maksud e. Coba. Cik, ro lu ya. Ora laras kok kowe. Oknume ketok to. Neng omahmu katake kancane enek kok Mas. Lha piye? Bunang. Bunang ya. Ya. Hah? Ora apal. Lha kok nutuk ngopo? Bunang kan durni bani tok. Ketok ya ora wong loro tok. Nah, telu. Sopo? Damar. Lah terus kon ngopo? Nung. Kekompakane Ansor laras iki ngene. Pak Degare iki tengen wong yo eskar kok Pak De yo. Eskar aku. Sarjana karawitan, Dek. Karaoke. Neng kon nggih Mas. Neng Bandungan ngono. Lho, malah hafal Mas sampean Mas. Aku sok kan teng tanggapan ning Semarang ngono lho. Ha sing sok mrono ki yoga-yoga. Bro sing lewat kok Mas lewat kok. Ya meng. Yoga ning ndi? Wis bali. Oh iya wis. Makasih. Nggih. Arep benake anu lungguhane kok nek panggunge nek panggunge ketut. Dinglek iki nek suwek dialteko, nek kadang suwek kok mbok lungguhi berarti mengo, nek wis mengo berarti nyatek jari. Nah, engko nek mbok goleki terus ngene mah kok kae ngene. Lho kok renek. Plok. Ngati-ati dialteko. Ya. Engko reti-reti iso. Piro iki lho. Terus jari iso koyo vakum nyerot. Wes. Sare jenengan tahu ketemu wong ning Indomaret yo ngono kuwi kae. Niko lak anu Mas mergo daster. Lah nggih. Nggih. Lah rak padha wae. Daster karo jare. Lho, nek niko lak sing nyokot ki dastere Mas. Oh ngoten. Nek iki sing nyokot lak dingklike. Nggih. Ning Indomaret lak nang mburi lak ngon rak botol minuman niku. Heeh. Ibu-ibu nggawa krenjang ngono. Jiko aku karo ndodok nggo daster. Bareng ati ki nyelempit ngene lho. Ngene iki. Terus nah aku lak yo mikir kok nek tekan jaba lak ngerti wong lak isin. Mbok benake. Nah yo no, aku kan berakhlakul karimah to. Wis bapakne. Tak dudut. Lah aku malah disenengi jare aku ora duwe etika. Berarti lak aku mikir buke iki ra seneng to. Lancang panjenengan. Akhire tak delepke meneh ngene iki. Iki meneng ae, tak dudut ngamuk. Akhire tok enek-enek iki. Ngene iki meneng ae Mas Malan. Meneng ae sing ora bojone kampung iki. Ngene lho nggih, ngene iki. Hei. Jari, Mas. Ayo ngerembok jari lo iki. Wes raiku otote kaku kabeh iki. Wis nang Indomaret sapa kira-kira sindan apa dudu? Kayane ora. Ora tanggoku. Iya. Tanggoku. Heeh. Apa piye? Injek kok iki panggeriahene kok rembukane bangsane ngono-ngono. Yo gampun. Heeh, Mbak Via. Mbak Butia. Bu. Heeh. Sing niki. Heeh. Butia. Heeh. Mangga, Bu. Ngersake iringan apa, Bu? Jumenengipun. Butarni sikek wae. Hah? Butarni sikek. Nek Butia lak luwih nom saka Butarni aran jam. Lah, garwa dalem. Ayo Mi, ayo Mi. Ya. Heeh. Le, Mar, turu. Jare njaluk adik. Jenenge Pak De Gareng karo Butarni wis cocok lho. Lho kepiye ta? Gareng Trala GT lho. GT Gareng Tarni lho. TT dadi tukar tambah. Tarni Tralala lah yo TT to. Ya. Ayo. Halo. Kodok ngorek, Mas. Kodok ngorek. Para pamirsa. Minggir. Ki kagungan ingsun. Ingkang badhe lumampah mlaku lon-lonan menika pinanganten kekalih. Ingkang putri Kadya Bathara Prameswari Komaratih. Ingkang kakung menika kados Komodo. Sing gatane Komaratih apa kan sing wong Komajaya kok iso Komodo nyatek sikilmu kok.
Lho, beda karo wajahe sing putri. Sing putri biasa, sing lanang putih. Lah keputihan. Lanang kok keputihan. Wedakku ki keputihan ngono lho. Kudune lak sing ngene iki to, Mas. Karepmu reng, karepmu. Biasane lho dalange ndagel nganggo. Aku wis sangka judhek ae aku. Judhek rasah digarap. Oke, ndi mau? Lah niki. Yayang. Nah, nyeloke masuk ngono. Ya sehat ya yayangku. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jare kon greges-greges ki ngendi sebelah? Kok terus ngono? Lumayan kaya ngene kok. Ngopo? Damar kon turu kok ngayal to. Ngene iki mosok ora pake karo budhe karo mantan lho. Wis mantan iku dunia wis beda lho. Lho, mantan itu dalam hal bercinta. Oh. Tapi jenenge silaturahim srawung harus selalu dijaga. Iya. Sebabnya apa? Patutan siji. Karo Mas itu Mas Damar. Ya, mung tak balang katok wae meteng. Oh, dulu anu putar nih ngendi kok patutan rata diopeni. Ngerti pera? Nah, kowe minggat tok ning. Nyalake. Playing victim ora apik kowe. Ora. Heh, sing aku nunggu sapa? Oh iya lah, nggih. Kok nek panggunge ketot, Mas. Mesti alah dalang kok kejeme kaya ngene. Engko malah panggunge sing gejepet ya. Jenengan lungguh ora. Enak to dagelan terus mateng terus nggowo panggung. Sa nggowo panggung sak yogane sak gamelane. Dale teng kerompi yang ae. Ayo Dek, sini. Ayo, kok enek kok. Kok mutah-mutah? Kok guyu to tak kira mutah-mutah. Oh, ampun nangis jenengan kok iso. Ini Yang, ini Yang, Yang. Ini. Ampun nangis. Eh, kowe kabeh awake dhewe jak piknik Pak Degareng numpak siliting ya kuwi. Siliting kok siliting. Pesawat sing ijo kae Citilink. Siliting. Lah nek siliting gambare opo? Gambare ya sing ngene mau iso. Wong. Sini Dek, nek karo iki bojoku iki kalem lho wong. Oh, beda. Eh, Mbak Eka iki urung kertan piye kabare jenengan kok iso patutan kae iki? Piye to, Pak? Kok iso kok? Aku lagi ngerti ya bengi iki. Ya, nek ben nek karena cinta tidak direstui. Panjenengan karo wong tuane ora merestui, pusakane piye? Aku nembung rono dodok-dodok lawange tak buka, ndasku tak leboke. Wes tak tutup. Dadi cah kae. Ngono lho. Tira. Oh, alah. Katoke, katoke sing dirumat. Wakire katoke sing dirumat kok. Sik tak rumat, Mas. Lah, kan tenggere mboke. Lah iya, kleru sing tak anggo. Lah, sik tak simpen lah aku nganggo katok kok gambare Hello Kitty. Sing kene malah katoke SMP Muhammadiyah. SMP Muhammadiyah ngelipar. Ngono iki nganggo dek barang sian. Ngelipar dek. Ngelipar. Iya. Nambange napa? Nyanyi ya, sayang. Ya Bu Tete, Bu Tarni training. SMP Muhammad. Katoke training. Sing training niku niku. Lha terus kejolan. Ketinggalan ya mau unggul kabarnya saiki mbok ambungi terus katok panggepe padake apa heeh tembange apa tembange napa apa sak-sake nyanyi apa dik kijeng miring mau urung mau oh enten nggih mau kijeng miring oh nggih enten ya kijeng miring ya nganggo parian nganggo ngepos nganggo mandek kabeh pesinden disuwun mengke parian ya Mas ya nggih okay. Nggih bener-bener cocok-cocok ya yo guyu yo mumet mangga ya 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 mangga mangga Mas buka bonang-bonang duh Mbak Bolon mangga Mbak Bolon pelatih kok ayo Mas Gareng mireng ayo deh ayo mireng ayo mireng-mireng lho sing mireng kowe no Dik wis ditawani ora pekewu. Iya iya miring. Galo galo. Dari
kijeng mireng ayo mas kijeng mireng alah rembak teng calone jarene kapok kok jalo maneh ayo putar di kijeng ayo dik drang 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 calali Sengkok Sukodono Sargen. Sarden, Sragen. Parikan berurutan. Salam dhisik. Ya, paling ora ya Pak Musik. Kowe sapa Mbak Anggi? Ya. Mbak Anggi teko orang-orang. Orang-orang. Anggi-anggi orang-orang. Mbak Anggi ya, Mbak. Parikan. Ya, ya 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 ya. Wis lak subuh, Nduk. Kira-kira apa pokoknya sing nyambung iya nah, Kartosuramboyo lali warga merak rejo sugih rejeki contohnya ngono contohnya wis ora kena dienggo meneh contohnya siji loro telu papat lima enam pitu nah ngono contohnya wih parian poteng ngitung hitung hitung ana pitik tabrak sepur piye mati kaya cerita nek iki jenenge tuku kerupuk neng Jakarta ya keduan teko nggone mlempem ya iya gak wis kaya iklan Pepsodent to Mas apa Mas cengar-cengir enggak bae kira-kira sik pirang dina nduk iki kok sik to Pak iya setelah buka rolas lho mangan segala buah tahu merak raja dapat satu amin yuk putar nih kijeng mireng ayo mas kijeng mireng peyem lemu lemu ayam meyem es ketemu ayo mas kijeng ngono kok ndak tak ajari ngopo to. Eh Mas, lah orang urung tahu ngambah sragenan renono kok yo. Kan iku sing kula ajari. Oh, Mbak Ira to. Lah nek aku ngajari iki, lho, lah dosa. Lah kok iki para her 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 her. Her nawa suci. Kene her kene der kok. Dadi kene her kene der. Kok iso? Herder. Herder iki jenis kirek. Lah ya kono here kene dere ngono lho. Ngojo to paling ora iso kubidu kok. Sinten neh Pak De? Kubidu goleke mrica no. Ya iki no. Gurune iki no. Niken. Niken. Yo. Nonano, nonano. Ya. Entang kayane tekik no kae. Piye? Heh? Apa wi? Gur cerita aku kok. Kleru dingklek. Demak. Ayo, apa? Ayo. Kleru dingklek. Ayo, Ken. Selak adan. Tuku turen neng kota salah duwe bojo sinden uripe mulya apa iya mas gitin so lali yo bareng gak lali kecepetan ora masalah kok penting wis teknik wis betul kusik aja kesusu ya ya piye mau natu rabi sinden parikan garingan-garingan nenano tuku duren yang kutha Solo tuku duren yang kutha Solo duwe bojo sinden uripe mulya tenan huwak huwak mah piye sejarah mengatakan piye Pak De duwe bojo sinden iki wong dandan ayu nggo wong liya bareng tekan ngomah nek ora nggo daster suwek koplingan remasonan pok pingan ngono kae engko nek wayah mangkat ngono wah dandan bojone sing lanang kok neneng mburine nggawake dingklik Mas, gak ada jengklekku mas. Nah, sendal aku dicangking. Dikaryake. Sendalnya dandan anu apa jengklek ini dandan ini nyepit jari wis. Wis curhat apa ngopo? Curhat gitu ya. Pengalaman. Iya. Ayo yo si Mbak Yanti. Mbak Yanti. Nano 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 nano. Mangan klopo cacah limo. Marah raja bagyo mulyo. Ayo dek kijeng miring ayo dek blang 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 colali
tekan gone. Ayo, Via, mbok jebrak iki. Ya, tak celuke mbok jebrak. Tenang. Jebrak kuwi. Paling ora rambut wong ya sanggulan apik kok. Kuwi nek ora sanggulan rambuté jebrak. Kuwi nek karo dalange mamah ayo dadi mlo parapane mbok jebrak kuwi. Ana rejane jaman Via dadi mbok jebrak. Brak rene brak. Zamane zamane wis rejo kok. Brak rene brak. Ayo. Parian brak nang kono nang kono. Momen nek nesu rambuté njegrak. Ora mau rambuté. Iki gulune njegrak. Jerapah kok. Gulune kaya anjatan-anjatan kok kowe. Lho anggerus ngono lho. Kaya men. Lho wis kaya kobra to. Mbok yo men. Lho anggerus ngono kaya kobra to. Lho. Tak catet lho engko. Lho ya ra. Kobra nyak sembur lho engko. Hah? Tak sembur lho engko. Bisa. Ayo parian sik, selak subuh aku. Mangan teh kopi nek kopi warga meren aja sampai jumpa lagi. Ije mire ditanggayo Mas. Da colali lo. Balenono. Garingan. Kalen. Wong kon parikane malah koplo. Perenane rezeki. Ayo. Kurang cetha to? Heh. Wis mangan telo ngombene kopi. Terus. Warga Merak Rejo sampai jumpa lagi. Mau ora sampai jumpa lagi. Lha terus? Sampai jumpa lagi. Ngono kok. Ayo manut nadane ngono deh. Iya ya brak jebrak. Iya deh. Jebrak. Brak. Yoga. Yo. Ayo bluk. Jalali lo, pari ane, jalali lo. Yo. Pari ane. Jalali lo. Ana luwak manis randel. Sik, gragas, iki luwake gragas. Lho, sak karepe kok. Mangan kok serandal. Ya apa-apa iso tangan. Terus muni mulu wak iki nyawang aja rene. Oh, sing dadi luwak ora rumangsa mangan sandal. Apa de panganane apa de? Berarti ra terima. Luwake panganane apa? Bantal. Loh, bantal. Yo. Batang apa bantal? Mbok yo temu lawak ngono lak yo iso kok. Temu lawak karo keluwak. Lah ngono iso. Mudeng keluwak ra? Keluwak. Keluwak apa luwak? Keluak, keluak lah bumbunya toh. Lah ya kuwi, ana keluak lah. Dange berdua. Lah, ndak mah ilang ku. Ya sudah sae. Aku mau mangan sandal kene. Karemu arep mangan sandal arep mangan bantal luake karemu karemu. Mangan panggung kuwi mau. Omonganmu ora penak. Jan kaya ndas tawon no, anu tawon ndas no. Luak kok mangan sedel. Ayo Mbak Yoga, wah keram mikiraiku. Nono. Ana luwak krikiti terpal. Oh, dikukui meneh. Lah terus gaweane rayap kon ngopo? Wong wis dadi luwak kok ngrebut rezekine kanca. Kuwi ben dikrikiti rayap. Yoga kenal-kenal terpal. Lah wong sing tukang ngrikiti ki rayap lah kok ngopo lho tenanangan rono si luwak kuwi lho. Mbok dikabari kon ngrikiti liyane. Nah, luwake kon ngrikiti sing jenenge jebrak kuwi lho kok. Yoga kenal terpal. Dadekke. Lho ta dipaido aku. Bojone we. Ora. Ayo. Sopo? Yo ana luwak mangan bojomu teng. Iya, iya. Padha mau meneh kowe ya. Iya, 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 ora apa-apa. Beda ndak lali no. Ana luwak mangani sandal yang kurang penak diganjel pagi. Aja lali lu. Wani ngucap, wani tanggung jawab, wani gelar kudu wani gulung. Ana luwak ngrikiti
sandal. Sandal terus kurang penak. Nek kurang penak ganjel bantal. Nah, tanjane opo kuwi? Wong turu. Nek misale nganggo bantal ya ora penak. Atos to, Mbah? Wong apa? Turu. Kuwi mau wong turu kok. Tiwas pikiranku ki sing ora-ora. Lho, jare. Dadi kuwi mau wong wong apa, Nduk? Turu. Wong turu. Iya, iya, iya. Tiwas aku mikirku ki. Wong apa, Mas? Wong sare, Mas. Sare. Terus kok ora kepenak. Oh, terus jebule. Kayak Mas Yusuf ki ora dhuwur bantal bantal. Pas sesek napas ngono kan bantalnya rada dhuwur ngono to. Dadi lah kuwi mau pas posisi ngopo kuwi, Mbak ya? Sare. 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 Nesu dia. Ya ya, anggotane sik kurang loro. Kono wis adan, wis saat wis adan lho. Kono melu wektu bali kok, Kak. Iya. Monggo Bu Butia. Butia. Sing rada ekstrim, Bu. Kono gur kono gur apa mau luwak to? Ayo apa liyane, Bu, sing ekstrim, Bu. Manuk petek, manuk ecodet. Manuk codot bener bener. Dadi nggon aku ki Gunawan ning parapane codot. Kuwi ngingu jeneng-jenenge manuk betet. Nah, bener bener bener. Bener. Aku itu kang nutupi wirang kok asline yo. Dienggo ngelet kok manuk. Piye le? Sik ngene wae. Anu ora usah nganggo nada sik ora masalah. Nggih, sing penting lantang terang terwaca. Nah, manuk apa mau? Betet, Mas. Manuk betet? Manuke codot. Manuk betet, manuke codot terus tak nggo ngolet copo. Iki wong nganggo apa? Wong nganggo apa? Sik iso mbayangke aku. Wah iki. Wah, bosik to. Jare kon sing ekstrim. Oh anu ceplike. Ceplike. Ora ono hubungane. Sing sapa tapane, Mbak? Ceplek. Niku le nimba niku lak kula. Oh pas nimba terus mulet. Nyolet dadi tiba ender. Ki arahe nang endi ya? Nimba. Kumet ta? Nimba kok iso ngolet ki lho. Ini terus kok ora udu kuwi udu timba kuwi. Du yo wis. Du kuwi yo enek banyune udu banyu timba kuwi, du kuwi. Monggo Bu pinggir piyambak Bu. Selak komat. Yo. Niki bali sing mboten saru nggih. Wah, mboten napa-napa. Sing tuwa. Oh niki kok mboten mboten enten sing saru Bu. Nah. Lekondati buntel janur. Merak rejo adil makmur. Amin. Mas Kijeng Mireng. Ayo Mas Kijeng Mireng. Tuku piring wadahi karung. Kijeng Mireng nyuwun rampung. Pokoknya anggere ketok-ketok geseh nu langsung tak cekai Mas. Ya ya wis ngene iki rampunge ya dilek ngene iki lho. Wah anggere gesen langsung ditekak ngono. Iya. Ya ngono kuwi. Heeh, wis ah. Suwe ya ngene iki dilek ngene iki. Wis ngene iki suwe kersane Gusti Allah utawa suwe selak konangan wis ngene iki. Ndang sup ya kita ngene ngono kuwi. Suwe selak konangan. Wah sampun. Wah tak teruske lakon aku. Ampun nggih. Heeh, iki wis tengah papat. Sampai jumpa tanggal 28 wonten Bantul. Bantul. Ya, makasih sehat semuanya Mas Yusuf. Kanca-kanca Ansor Laras. I love you, saya selalu merindukanmu. Doa terbaik untuk njenengan semuanya. Yeah. Oke. Okay. You Kak. I love you full. Yeah. Kang Putra, okay. Putra, putane Damar. Nyelelek kae. Dadi sangoni sik anake kok. Lope lewat kelek nyelelek Damar. Dadi sangoni sik. Matur nuwun Pak Yusuf. Nggih, Mbak Eka. Dan kula sowan kathah lepat nyuwun pangapunten nggih. Sami-sami nggih, mboten enten lupute, mboten enten kirange. Pak Yanto kula matur nuwun mugi keluarga ageng Merak Rejo tansah pinaringan panjang yuswa. Rejeki lumintu berkah barokah saking Gusti. Amin ya robbal alamin. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Ayo oke. Diteruske lakone. Iya. Matur nuwun yo. Thank you.
kiyaine luar biasa. Ya, kuwi nek cara wayange iki Dewi Sri Kandi. Lho. Kuwi Senopati. Oh ngono. Iya. Ki ngaturke panuwun uga kanggo Pak Erwin, Dok. Iya. Minangka penanggung jawab penyane Pak Mustofa Arifin. Iya. Ugi penasihat penyabun Bapak FX Slamet, Pak Sri Harto, Pak Winoto, ketua panitianipun penjanipun iki sing nimbali awake dhewe hubungane karo penjane Pak Ignatius Totok Sugiharto. Oh ngono. Iya. Terus sekretaris penjane Pak YB Sunaryanto, bendahara Pak Adi Purwanto. Menika seksi-seksi kathah sekali sing boten saged kula piji tunggal-tunggal matur sembah nuwun. Oh iya, Mak. Iki mburi iki ana tata adicara rangkaian acarane. Oh iya. Diwocongko wae. Iya. Ki ngaturi jumeneng bintang tamu, Nduk. Oh iya. Karo nepungke sinden. Mbok menawa ya mbok menawa pamirsa YouTube wis padha pirsa ning warga kene mbok menawa akeh sing urung pirsa. Ya. Ditepungke. Iya. Tepungke terus digoreng. Oh iya. Ora usah ndagel to wae iki kok. Awakmu ki kesel pasrahno likmu Winarno kae wae. Hoi, jen. Ki anu Mbak Diasta mikrofone saking sing mriki dhewe, Mbak. Sapa kuwi? Sing mbuh kuwi sing piyaine sak potelot. Iya. Kok sak potelot? Potelot, aku gelem dadi dluwange. Woi. Niatmu kuwi jan gurelek. Nggih. Sugeng dalu, Mbak Yu. Sugeng dalu. Nggih. Nggih derek tepang nami kula Anggi. Mbak Anggi. Nggih. Wah, jan ya nggih. Mbak Anggi, pi dalem saking pundi? Kula saking Semanu Gunung Kidul. Nang pundi? Semanu. Pundi? Semanu. Iya ya aku ki krungu urung budhek aku ki. Lah kok takon menan. Nggih. Matur nuwun Mbak Anggi. Tese anu legan apa mpun ndek anak? Tese legan ajeng madoske napa pripun? Kula madoske, kula ubengke teng desa mriki ra. Ampun kaya serkileran tuh. Iya, matur nuwun Mbak Anggi. Iya. Kiwane Mbak Anggi sapa? Sugeng dalu, Mbak E. Nggih, sugeng dalu. Nggih, paring asma sinten? Kula Niken. Mbak Niken? Nggih. Nggih, pi dalem saking pundi? Semen Gunung Kidul. Semen Gunung Kidul. Nggih, mriku niku sing terkenal kerupuke. Iya. Sing renyah, gurih dan sakon galan. Statusnya napa, Mbak? Legan. Legan? Nggih. Legan kok anake loro. Lah bonus niku. Oh, bonus? Nggih. Wah, iya. Nggih, matur nuwun. Nggih, kiwane. Nggih. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu. Paring asma sinten? Kula Yanti. Mbak Yanti. Nggih. Oh, nggih. Pi dalem saking pundi? Panggang Gunung Kidul. Panggang Gunung Kidul. Oh iya. Wah iki cilaka iki. Lah ngopo? Mbak Yanti iki lahir di Panggang. Iya. Hidup di Panggang. Sakit di Panggang. Mati di Panggang, ae. Kan rekoso. Saya sing urip ning Sulawesi. Ngopo? Hidup di Palu. Lahir di Palu. Sakit di Palu. Mati ya di Palu. Iya. Loro ya, Mak. Loro. Nek sing penak iki sing urip ning Papua. Apa? Lahir di Biak. Hidup di Biak. Iya. Loro di Biak. Mati ya di Biak penak. Oh, ngono. Nggih. Statuse napa, Mbak Yanti? Statuse duwe bojo, Mas. Oh, nggih. Pun kagungan anak? Pun. Jeng napa le pegatan? Wah, iki kok ngawur. Lah meng takon kok ya mbok menawa aku iso menehi solusi. Nggih. Matur nuwun. Kula mboten sah men kanca kumawon. Nggih, pun di ben dilakoni liyane mawon insya. Kiwane, Mbak. Nah. Wah, iki koyoke iki. Nggih, sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Sinten paring asma sinten, Mbak? Kula Via. Oh, sing dusur wae esuk nika to. Nggih, Mas Dalang. Nggih, ngantuk, Jeng. Ngantuk, nggih. Lagi gojekan karo sing demung kae. Iya. Lah kene kok sing marake sial. Lah, nek mboten napa-napa pun dibales kali sing kuwasa. Wong nika mulih terus kebanan. Iya.
langsung lho Mas balasane ning karma instan yang ngono kuwi. Iya. Mbak Via nggih, Mbak? Nggih. Nggih, pi dalem saking pundi? Patok Gunung Kidul. Patok Gunung Kidul. Nggih. Pun kagungan putra? Sampun. Alhamdulillah. Teges panjenengan mriku piyayi sing subur, Mbak. Iya. Hah? Lah ya subur. Lah nggih. Kiwane, Mbak. Nek arep cah iki malah meng gladrah. Iya. Bahaya kok kuwi, bahaya tenan. Geng dalu. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Weh. Oh, iki bojone Bagong. Iya. Paring asma sinten, Mbak? Kula Yoga Purna Asmarawati. Weh, Mbak Yoga Purna Jee. Asmarawati. Jenenge atletis, Nduk. Iya. Ning piyaine wow. Kok wow. Kita nek le piyai sing makmur no lho. Lah kok iso? Lah anu seger no lho maksudnya. Segerdu. Segerdu kaya. Aku ora ngarani lho. Aku paham kok. Oh, lah nggih. Dono ki paham aku. Nggih. Heeh. Kiwane sinten? Nggih. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Oh, ibu iki. Iya. Paring asma sinten, Bu? Dalem pun nami Tia. Bu Tia? Nggih. Oh, alah bojone sing mayang mengawan. Iya. Nggih. Garwane Ki Warisa Gleng. Heeh. Pi dalem saking saking ngawen. Saking dene. Oh, saking ngawen. Ngawen Gunung Kidul. Nggih, nggih. Mesthi ya kakung putri ya budal bareng. Iya. Aku gumun kok putrane sing ngurusi sapa ya, Nduk, kira. Lah ya kowe rasa ngurusi sene ning omah wis pasrah ke sene ning omah wong putrane wis gedhe-gedhe. Wong ngono. Iya. Matur nuwun. Kiwanipun, Bu. Mereka, mereka sinden ketingale mereka piyai ngadi raja menika. Iya. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih. Paring asma sinten, Bu? Kula Tarni. Bu? Tarni. Nggih, kula krungu kok. Bu Tarni? Nggih. Pi dalam sugeng? Kula saking Ngelipar. Ngelipar? Nggih. Oh, nggih nggih nggih. Nggih. Nggih, garwane sing bintang tamu niku nggih. Iya. Tahu kanggonan sapa? Bu Tarni kuwi. Jane iki meng Mas Gareng iki meng ngangokke sirah ngono lho, Nduk. Iya. Nggih, Bu Tarni nggih, wah san disusul garwane bintang tamu. Iya. Kiwane sing pojok dhewe menika. Sing ngangok-angok jurang. Geng dalu, Bu. Nggih, segeng dalu. Nggih, paring asma sinten? Kula pun Lilia. Bu Lilia? Nggih. Allah nggih, nggih. Dulure Butrate. Kok Butrate? Lilia iki rak kembang. Oh iya. Nggih, pi dalem saking? Saking Prambanan. Nggih, matur nuwun. Statuse wis ora usah. Wis dureti kabeh nek kowe wis. Putune 10 ngono wae wis. Iya, ki ngaturi jumeneng bintang tamu. Mas Gareng sike karo Mbak Eka utek-utek. Iya. Diaturi jumeneng sepote apa? Serampat, Nduk. Mangga. Mangga. Dua. Assalamualaikum, ayo yang selamat.
Sandra tanduk tunda. Tanduk, tanduk, tanduk. Oh iya, sing ketrap. Sing ketrap, sing ketrap, sing ketrap. Nek, bredo, bredo. Piye kuwi? Suntik, suntik. Piye lek? Suntik apa piye lek? Suntik piye? Delok tulung, Nduk. Piye? Tangekno. Arep tangi angel wis. Ora iso tangi dhewe. Wis gringgingen. Ngono kok kesusahan. Ora kesusahan piye? Lah piye to? Mau semangat lho. Semangat iki nek berlebihan dadine ya kewan kaya ngene iki. Hae hae, jerat-jerat. Kuwi tegese keluarga Hansa Laras ki tresno karo panjenengan, ora gur babakan. Iya, kuwi laire tresno ning batine nyiksa. Lho, kuwi mau diimbui lho Pak Dedi, diimbui. Saking senenge lho. Imbuh ki nek imbuh bab sing apik lho, iki imbuh gawean kok kaya ngene iki. Lho, gawean ki ana bayarane apa mbok ora gelem? Oh. Bayaran ki wong rembug kok bayaran to, Mas. Ngapa? Kuwi iki mbok arek nglakoni kok bayaran niku. Wah, aku seneng jare dipangku karo sing Jaepong niku. Napa Pak Dek kok senenge ngopo? Pas nggon hae-hae sama ndul-ndul. Kowe ngerti apa ora? Sebabe kok ndul-ndul. Sebabe kuwi saliyane dadi yoga, kuwi ning omah ya nyambi bengkel. Dadi budal rene ya nggowo dongkrak ya ndul-ndul. Oh, dongkrake katut to. Katut. Dongkrak ming gujengane tok sing katut iki. Lah kuwi rak kancamu bengi kae to Mas Gareng? Nggih, anu dudu kembarane. Oh, kembarane. Kembarane. Iya. Nika nek kalih kanca kula sing ndek dalu wonten Harjosari. Harjosari iki kene. Wonten anu Karangsari. Karangsari niku kembare ning kembar sing nika metu ngarep niku metu mburi. Oh. Kembaran iki ya sak rahe metu kok ngarep. Kula nuwun. Kok terus dikethok. Jelaske sikek. Jelaske sikek. Jelaske. Bokong dilumahke, ngomong digenahke. Bokong dilumahke, ngomong digenahke. Nek dilumahke kudu bokong. Nggih ngomong digenahke maksudnya kembar. Nggih. Kembar niku lak laire wong loro. Lah nggih. Lak loro. Lah kanca kula sing ndek dalu niku metu ngarep. Heeh. Sing nika metu mburi. Piye kuwi? Kuwi piye kita urus? Emang 5 menit. Tak urus lho nggih. Urus lho iki. Kanca kula sing ndek dalu niku wonten ruangan ngarep. Nggih. Lah terus bareng-barengi gempa Bantul riyen nika. Uh-huh. Ruangane kebak terus 5 menit ijik krasa pengen lahir niku pindah ruangan mburi. Ora bae. Wen ruangan mburi ora nek lampune gek ambune tok mlepeteng to nika. Kula nuwun Mas Yusuf. Mas Gareng nggih. Nderek sowan malih. Nggih. Nderekaken Ansor Laras. Nggih. Sowan wonten Harjosari. Harjosari wonten ing lingkungan Merak Rejo. Lingkungan iki namung RW nggih. RW? RW 8 nggih. Nggih. Mong sak RW. Mong sak RW ugi sungkem bekti pangabekti kula dateng sedaya warga masyarakat wonten ing lingkungan 8 Harjosari mriki. Lingkungan Merak Rejo. Lingkungan Merak Rejo. Lingkungan Merak Rejo RW 8 Pak. Apa-apa ki nek jeneng wis lali kok Nduk wong sowan. Sowan ana kene iki. Luar biasa Pak De Gareng paling ora wis makaping-kaping ya Pak De nganti. Nah, mulo aku ya karo ngeling-eling ana kene iki tak etung ki wis ping pisan iki dadi. Ngono kok ya. Wis ping. Mula nek aku matur ki kok ora pas ki ya bener. Urung apal. Beda nek karo aku. Lho, beda. Aku nek wong mergo iki kabeh dalang ngejak, Mas. Lah nggih nek niku. Nek aku rene wis lho, wis paling ora ning Merak anu Merak Rejo kene ping 10 punjul, Pak De. Alhamdulillah. Ngerti. Kuwi ya tanggapan nang kene. Ya liwat dalan raya aku niku ping 10 bolak-balik salah dalan puter balik bareng wong gur mondar mandir we kok diomongke. Lah penting lak rene. Nggih nggih nggih. Aduh sik kok gemeter kok ora rampung-rampung iki. Piye padhi? Napa? Padhi betratke apa? Oh mboten sehat kok Mas. Aku tak anu ngaturke atak alam-alaman riyen karo Mbak Eka tak mbage. Ana kana. Oh ngono nggih. Munggah Mbak, munggah kajenge ketinggal. Iya.
Ngawur. Ya ya rada beda ya rada. Kok ben ketok ki mulo ngadeko. Panjenengan ki lak ya wis tak hormati dhewe to. Minangka aku ra nduwe pakde ya wis tak anggap pakdeku dhewe. Nek aku ra nduwe nek wis ramu ra nduwe mbokde. Ya wis tak anggap kaya wis dadi keibuan mbokdeku dhewe. Kowe ra nduwe apa coba? Ra nduwe ingon-ingon awakmu ya wis iso gawe seneng atiku. Ngono lho. Ngono kok dadak kon aku ngadeg lek ya jeru to. Ngerti apa ora? Sejatine aku ki pawakan saka ngendi? Saka Klaten ngerti apa ora? Klaten Ceper. Oh berarti ki ana sak perangan pir sing diketrok to iki. Ah iya. Aku dadak kon ngadeg beda-bedake sak. Maksudnya... Aku ora mbuh beda-bedake. Lah Pak Tegoran ya ora kon munggah panggung, aku kon munggah panggung. Pamriksa ki kak kathah to. Nggih. Oh iya iya. Iki nganti ora pirsa mergo kathahe pamriksa. Mula sliramu becik iki makane ono. Aku munggah. Nah. Nah, ora sip. Oh, isih kurang dhuwur. Kae kebangetan kae. Piye? Sing kene lak sing mesti dik, Mas. Nggih. Nek lali-lalane kejlungup kaya Via lak bahaya to. Heeh. Dik mriki mawon. Nek iki ora niat kejlungup, niate bunuh diri nek. Ora mang isuk yo. Wis ngantuk mbok. Nek dhuwur, nek dhuwur. Kurang dhuwur apa ora? Wis ngono wis ketok pisan semene. Pisan sakmene. Nah, ngono. Piye? Sing padha padha wae. Wis enek para pamriksa menika Mbak Eka uget sampun ketinggal dereng. Lho ana sing sampun ana sing dereng. Penake iki dikerek Mas Dur. Dikerek kaya timbo. Kaya manuk. Sugeng dalu Mbak Eka. Wilujeng dalu Mas Yusuf kula ingkang nderek san panjenengan menika. Pripun kabare Pak RT sehat? Lho, sing tekokne kudune aku kok iso Pak RT? Lho Pak RT ini jenengan. Ya alhamdulillah. Nah, kok enam dek ini. Tapi saiki sehat bisa. Alhamdulillah nggih. Sehat. Heeh. Ngopo kok kaya wong meri kae? Mboten. Wong niki urusane jenengan karo Eka kok kula ora cawe-cawe urusan. Ya wis aku mung bagekke ngono kok. Mengga aturan mandap malih. Wis ngono ta. Pun kesare temen ku mawon. Terus arek ngopo? Enten ngesor mengko ora ketok melih dadak goleki wong niku nek mlaku wengi muke wong ngoten kepidak-pidak. Kok ya le sia-sia. Kayak padane aku tikus ngono. Saking ora ketok. Ngerti apa ora nek kaya ngene. Barang kowe jajar ngene iki malah aku malah kewan lho ngene iki. Malah kaya ngarep wudu lho aku iki. Eh, ngawur. Wudu kuwi padange. Wudune enek pancurane. Ha iya. Wong ki gur nggawa ciduke. Lah pancurane ora eneng ya. Padake padasan. Aku mudune. Mboten apa-apa. Nek manut aku mudun. Nggih. Jane men ben tenan aku mudun lho. Ora apa-apa mudun apa-apa. Mbok gondeli to. Los kok. Los aku pengene medun maksud aku mengene. Los aku sinden arep mudun wae ora digondeli malah dijongkongke kok los. Kudu aku lho dek jongkong dhewe lho Mas. Jongkong dhewe kok. Apa ngantuk to dek kok ngantek kejlungup ki. Jan ngesor dhuwur kok berdarah. Hei. Tak urus iki. Napa? Kok ngisor dhuwur berdarah? Tangane mriki niki tangan sing dhuwur, tangan sing ngesor niki nggih berdarah kabeh. Kalih nggih dengkule mriki. Lukane enek loro. Kok dipoto kirimne kula kok. Kejlungup beb ngoten niku kok. Wis ngene wae. Iyo neng polsek yo. Napa Mas? Tak pistol sikilmu. Ampun. Ngono ki nek nganggo gen teko mburi gen ra bocor. Iki apa ta iki? Apa? Lah iki arah hidupe sing ra teko iki. Ki. Tangan ngarep ki lak yo kena. Tangan sing panggen mburi lak yo kena. Nek nganggo iki lho, klambi ki mbok yo teko kene ben dobel gen ora bocor getiye, ngono lho. Oh. Lek wis di strapless nganggo hansaplas. Oh iya. Oh saiki malah bahas luka. Ki ndongake sikil kanggo para warga sikil ngono. Ndongake warga masyarakat wonten ing lingkungan Merak Rejo. Lingkungan Merak Rejo. Nggih. Harjosari. Nggih. Kecamatan dereipun Bawen. Bawen. Kabupatenipun Semarang. Mugi warga masyarakat sedaya tebih saking sedaya gudha pangrencana caket kabagyan kamulyan tansah manggih gesang ingkang sarwa keleresan. Pinaringan umur ingkang manfaat dirga yuswa rejeki ingkang kathah melimpah berkah lan barokah warga masyarakat sedaya sadun sak turun pinaringan keselamatan donya lan akhiratipun amin sekedap Mas menika Pak Bupati sampun rawuh monggo kinurmatan ungeling gongso saking Ansor Laras embane
Bugiro Maesokurdo sumangga para kanca Ansor Laras. Monggo, Mas. Ngaturaken wilujeng rawuh menika Bapak Kanjeng Bupati Ngesti Nugroho. Nggih. Bapak Bupati Semarang kepareng rawuh wilujeng lenggahan Bapak Ngesti. Sembah nuwun ngaturaken wilujeng rawuhipun Bapak Bupati Bapak Ngesti Pandowo. Ngesti Nugroho. Pak Ngesti Nugroho. Pak Ngesti Nugroho. Ngesti Pandowo kuwi wayang wong kok ya. Sing ngayomi Ngesti Pandowo ya panjenengan. Lha Pak Ngesti Nugroho pinangka payunge agung wonten ing Kabupaten Semarang. Nggih, wilujeng rawuhipun sampun dipun tenggo kawit wau, Pak. Nggih. Kathah ayan nggih, Pak nggih. Jin, alhamdulillah dene kerso menyempatkan diri beliau yang terhormat Bapak Bupati untuk berkenan hadir memenuhi permintaan utawi ngrawuhi acarane sedulur-sedulur warga masyarakat wonten ing Merak Rejo. Tepuk tangan untuk Pak Bupati kita, luar biasa. Nek Bapak Bupati iki wis ora kena diragukan neh kok Pak De. Saben-saben ana ning wewengkon Kabupaten Semarang kene mbawen khususe panjenengane mesti rawuh. Laestu wis ora mbang sindhe ora mbang silatan waton pinaringan kabar Pak rawuh mesti disempatkan rawuh. Ora iso jam 7 ya jam 8, ora iso jam 8 ya sak selane beliau. Ngemuti Bapak menika aktivitasipun kegiatanipun nata masyarakat sak Kabupaten Karanganyar nyaris tidak ada waktu longgar. Ngendi? Semarang. Semarang. Oh, Karanganyar. Semarang Karanganyar kan ten Semarang nggih enten, Pak. Sorry Mas. Aku rong wengi iki salah ngono salah muni terus. Kabupaten Semarang. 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 Pak De, Semarang. Semarang. Se. Se. Ma. Ma. Rang. Rang. Semarang. Karanganyar. Oh, Semarang iso Karanganyar. Nemen iki. Lali ya Mas. Nggih. Nggih. Jeneng rawuhipun mbok nai mangke wonten pangandikan sak. Oh, nggih. Sak menika nggih, Mas. Sak menika. Nggih. Sampeyan ndongake warga sike. Mau sampun. Nggih, la urung kae urung rampung. Niku prayo ginipun ngeten, kersanipun apa jangkep sing jenenge gupuh, aruh, lungguh lan suguh. Ngeten. Niku kersanipun Bapak Bupati lenggah rumiyin kanthi sekeca. Oh, ngeten. Soale gupuh sampun, aruh sampun, lungguh sampun, ning suguh dereng. Wah, nggih. Nggih. Suguhipun dereng. Lha nek warga mriki menika nek mamane nyuga Bapak Bupati, wis jan kula wau to de sing teko Pak Bupati rawuh wau Pak Panitia sami jumeneng sedaya mapakne Bapak Bupati kula sing teko Pak De. Piye? Pak Linmas hansip kabeh mapak koyok maling aku. Hai wandaran gedhe teko transirate Pak Linmas kabeh. Jenenge kuwi penyambutan. Penyambutan. Kula wangsuli malih nggih Mas Yusuf. Nggih, mugi-mugi ayem-ayem tentrem warga masyarakat wonten ing Merak Rejo mriki. Niki wayangan saged ngrembaka wonten mriki insyaallah dongane mawon mboten namung sepisan iki wonten ing taun niki namung taun-taun ke depan saged wayangan mulai. Setuju nggih Pak Bu? Setuju. Setuju. Tepuk tangan untuk warga masyarakat semuanya. Warga masyarakat sing wonten ing Merak Rejo niki setunggal Mas sing kula saged nggih gawa mulih oleh-oleh teng omah. Napa? Bab kerukunan warga masyarakat. Wah, gene yo wis ora kudu diragukan meneh. Ya. Arjosari
Merak Rejo. Merak Rejo Mbah Wen. Beda penemu ora padu, beda pendapat ora pegat, beda agama tetep rukun nyengkuyung negara. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Luar biasa. Nek saka Merak Rejone dhewe kuwi ana artine apa ora, Pak? Merak Rejo. Kok iso ngartek kita kowe? Ya coba, coba. Merak Rejo. Aku ki takon. Kuwi takon kok ya. Oh, oh. Aku takon. Nek ora ngerti lak wajib takon to? Lah ya aku takon, coba, coba. Merak Rejo. Me. Aku ki tekok lho. Ma. Aku ma. Nah, nah. Oh, lah wong takon malah kenek. Wong takon kon masuk dhewe. Aja sok gawe jugangan ya anak nduk. Kuwi wong wong ora iso kecemplung. Ma. Nah. Mengeti bersih desa menika kanthi gelar wayang kulit dalangipun Ki Angsor kalian keluarga ageng Angsor Laras saking saking dene Gunung Kidul Yogyakarta. Ditambahi dalang sing angsare apik isih suci urung tahu kenal wedokan. Ditambahi. Piye Mas? Muga-muga. Lurus, lurus. Muga-muga Pak De, muga-muga ya, muga-muga. Kuwi kuwi mau rak rak rakyate lan keluarga ageng kene tansah nyawiji dadi siji. Ya kuwi nengenake marang kerukunan minangka implementasi Pancasila sing nomor 3 kae persatuan Indonesia. Ditambahi untuk mempersatukan ditanggapke wayang dalang suci dalang sing urung kenal wedokan. Muga-muga. Tambahi. Hey. Muga-muga. Merak re. Re. Rezekine keluarga ageng kene muga-muga tansah mengalir kaya derese banyu jan tansah mengalir deres kaya semangate keluarga ageng kene. Amin. Ditambahi kaya semangate Mas Yusuf karo Angsor Laras dasare dalang muda dalang suci urung kenal wedoa. Muga-muga. Upama ya ta. Ditambahi. Wah monggo kene iki apik-apik lho. Niki lak ya do ngapik to Mas. Ha. Merak Rejo. Jo, la iki. Jo lali. Iki lho. Iki mbok ngomong dhewe. Pak Bupati, niki wau kula diawuruki lho. Jo niki lho. Jo niki wau kula diwarai Pak Degareng lho. Lho, cepet to Jo niki piye? Jo lali. Pak Bupati mungkin ninggali. Ninggali. Oh. Ditambahi to, ditambahi. Ditambahi. Ninggali semangat lan donga kanggone warga masyarakat kaya semangate Angsor Laras dasar dalange kondang, dalange nom urung kenal wedok. Wegah, ora kuwi sing mbok maksud ngomong dhewe. Pak Bupati iki ora di ngono wis mesti. Acara-acarane elek dhewe. Omongan iki kalau mau sok ora pas karo ati to. Mas aku kedawan ora asu kuwi ring mbok arepe kok. Iki mau nek donga kanggo masyarakat. Nah. Donga maligi kangge Pak Bupati, mugi Bapak ngesti tansah pinaringan kegiatan lahir terus sing batin anggenipun momong ngayomi masyarakat Kabupaten Semarang. Saged melanjutkan kebaikan yang ada di Semarang. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita. Nggih, sembah nuwun. Menyang Pati tuku telo. Menyang Pati tuku telo. Bapak ngesti pinaringan panjang yuswa. Amin, amin. Menyang Pati terus nyang Jakarta. Nyang Pati mbablas Jakarta. Bapak ngesti pancen luar biasa. Luar biasa. Menyang Pati mbablas Semarang. Iya. Pak ngesti lanjutkan. Lanjutkan. Nggih. Mriku dipun timbali dening kadang panitia. Saking Pak Bupati niki nggih. Nggih. Utusan saking Pak Bupati nggih. Pinten, pinten. Oh, acara. Kok pinten acara. Ngapunten Bapak nggih nggih. Oh ngatan jin jin. Lah ajeng tembangipun menapa? Nggih. Wonten kabupaten mangke tanggal pinten? Kira kok apa to? Malah nyang-nyangan nenek kene kira ya. Badhe kantor kabupaten mangke badhe wayangan. Oh ngaten. Nggih. Nah ngersake mangke ingkang menghibur Mas Yusuf Ansor. Dalang suci ngono. Dalang suci ingkang dereng nate kenal wedokan. Upama. Muga-muga kok upama. Muga-muga. Nggih nggih. Bapak Bapak Bupati ngersake setunggal lelagon manut mangke nembe badhe paring pangandikan.
Oh ngaten. Berarti dipinangani liyen riyen lelakone. Riyen. Lah nggih. Nggih, mboten liyen. Aja kaya Petrukku sadi bae liyen. Lah nggih riyen. Nggih. Lah nggih riyen, kula omong riyen kok. Mauri, Mauli. Salah sing bener riyen. Dalang muda urung kenal wedokan. Ayo. Yo. Nang polsek yo. Apa? Tak pistol kae. Kula menembe mantuk keng polsek kok. Ngopo? Apa wong nemu dadung sak meter wae kok dihukum 2 minggu. Lah ngopo? Lah dadunge katutan pedet tok, Mas. Kowe iki ngomong-ngomong maling ngono. Ngomong-ngomong maling pedet kok maling dadung. Aku lak sing tak gawa mule dadunge. Lah lah ngopo kok pedete melu? Lah pancen pedet iki ditali dadung sing ngomong ditali arit sapa? Oh, niatku jiko dadunge kok pedete klithah-klithih melu ngopo? Ya dikira kowe pedet lanang, Bumbung. Sing dihukum kudune ya pedete kok aku sing dihukum. Kewan kok dihukum kuwi? Iya. Malah aku kena 2 minggu. Mulane nek dandan aja putih-putih, ndak dikira pedet lanang. Mbok kaya umum kancane iki lho. Mula dadi iki ya atos iki. Iya. Cacile ya atos iki ya ana. Nggih, anu Bapak ngersakake setunggal lagu rumiyin. Nggih, menapa menika? Menapa tembangipun? Lha kula nderek. Awit mengingat menimbang Bapak menika kathah acara kathah kegiatan. Nggih. Menika gending wajib. Nggih. Saking dawuhipun Pak Ewri wau, menika kedah dipun ungelaken gugur gunung. Gugur gunung punika rasa gotong royong semangat warga masyarakat. Membangun semangat warga masyarakat. Ya, gugur gunung. Mangga, ca kaya ngapa? Ya. Gugur gunung semangat persatuan kesatuan warga masyarakat wonten ing mriki semoga tidak akan pernah pudar malah semakin kokoh ya wong ayu. Nggih, Pakde, mergo menyadari wong urip ora iso ijen. Ora iso ijen. Tetep mbutuhke siji lan sijine. Nah, iya, bener. Manusia itu adalah makhluk sosial. Sosial. Iya. Mas Yusuf, dalem pangapunten kados-kados Bapak Bupati sampun kepareng badhe tindak pepanggungan. Oh, mengatakan. Nggih, wonten pangandikan saking Pak Bupati ingkang menika
katur ingkang kinurmatan Bapak Bupati Pak Ngesti, sumangga Pak Ngesti kasuwun tindak pepanggungan paring pangandikan dhateng warga masyarakat. Mangga. Dipun sporti, Pak. Disepoti. Mangga. Mbak Eka kok malah mikir-mikir. Lah kula pripun? Atuh pripun ten apa? Oh nggih kersanipun ketinggal nggih. Nggih. Nek teng nguri ndak mengke malah ketemu. Niki enten Mas Lurah sing ganteng ya samping niki. Nah. Lah kula ajrih bapa. Mbe ndak sampun enten sing oh ngaten nggih. Nggih kula tak nyuwun modal sekedhik kemawon mengke sing kathah kersanipun ibu dan ibu ngaten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, salam sejahtera katur sagunging perawuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu, berkah dalem. Rupasanipun para pepunden, para sepuh bin sepuh, para alim, para ulama, para yai, para pandito, pangarsane agami, ingkeng satu hudat kira bekten. Perpasanipun menjadipun Bapak Camat Mbawen, Bapak Dewanto, Laksono, Widakdo, dan sadar kehormatan, uki Bapak Kapolsek Mbawen, utang ingkang nyului, uki Bapak Nandramil Mbawen, utang ingkang tansah dan kehormatan uki. Perpasanipun Bapak Lurah Mbawen, Mas Lurah, uki tansah dan kehormatan, Pak Ketua LKMK, Ki Rawo, Pak Ketua RW, Ki Sedoyo, para pengurus RW, para Bapak Ketua RT, Temurak PKK, Ugi Sedoyo ingkang rawuh, kakung mewah putin tansah dan kirumatan, Ugi Ki Dalang ingkang sampun kawentar, Ki Yusuf Ansor, amin. Ganindra, telah rombongan, tansah dan kirumatan. Kepareng kula ndadak silaturahim, Ugi kula atas nami pribadi keluarga ugi pemerintah dari Kota Semarang nderek mangayu bagio menipun acara merti dusun lingkungan RW 8 wonten ing Merak Rejo mugi-mugi sedaya warga masyarakat wonten ing mriki ugi ing rawuh dayanipun tansah pinaringan sehat wal afiat. Amin. Tansah binaringan panjang yuswa. Amin. Tansah binaringan ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin. Tansah binaringan rezeki ingkang kathah ingkang barokah saking Allah Subhanahu wa taala Gusti ingkang Maha Agung. Mugi-mugi pembangunanipun langkung majeng langkung sae ugi masyarakat langkung sejahtera. Amin. Ya robbal alamin. Amin. Ingaping kalih kanti wontenipun acara ringgitan utawi pagar wayang kulit dalun atas menika menika minangka tuntunan ugi tuntunan kula nderek pesen dumateng generasi muda putra-putri kita sedaya babagan kenalkan remaja dia kedah kita pepecarang sarang Bapak Ibu nabe sak menika wonten media sosial ugi babagan narkoba. Ugi niko kedah pun pepecaran sarang pilih narkoba niko merusak masa depan putra putri kita sedaya. So ingga ping tiga kanti pentas seni budaya wonten Kabupaten Semarang niko ugi wonten anggaran kepembinaan pentas seni budaya setiap tahun pun kirang langkung wonten sekitar 12 miliar rupiah. Tetap kegiatan keagamaan ge wonten kirang langkung ugi sekitar 12 miliar rupiah. Wonten pengawasan wonten solawatan, ugi wonten pangeran Ringgit Purwo, wonten kesenian, riokan, sosial-sosialisipun. Niko kagem nguri-uri seni budaya wonten negara kita, kedah kita lestarikaken sareng-sareng. Ingkang pungkasan,
kepareng kula nyuwun pangapunten sakenggipun ing mbok bilih sami ladi menika tesih kathah kekirangan kalepatan dumateng sedaya warga masyarakat wonten ing Kabupaten Semarang. Kula kinten nuwun sakata ing kula matur, mugi-mugi saestu Kabupaten Semarang ingkang sakmenika ayem tentrem kondusif kedah kita lestantunaken sareng-sareng. Mekaten ingkang kula aturaken kula nyuwun pangapunten wa wal mafiq laqwa mitorik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan ingkang terakhir kula badhe nyuwun lagun. Nggih, menapa menika? Nggih, kula Pak Camat badhe nyekar kalih Pak Ketua RW tersebut nggih. Oh, Pak Camat, nggih nggih. Menika tembange menapa? Nggih. Lintang Asmara. Kagem masyarakat wonten ing mriki, sedaya nggih. Monggo. Saged Pak saged. Mas Lurah nyanyi nggih. Nggih, mungkin kula sing nyawer. Ya. Wah, nggih. Elak ya. Wah, lurah nyanyi sing nyawer Pak Bupati. Monggo, Bapak. Oh, kula sing kangge. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Lintang Asmara nggih, Bapak. Pak Bupati leres nggih. Nyun pangapunten nyadong duka Bapak. Lintang Asmara menika wonten dua versi, Jawa Timur kalian Semarang. Ingkang pundi Pak ingkang pun kersakaken? Dalem nderek kemawon. Ampun nderek Pak, Jawa Timur 350 Semarang 150 Pak. Seto kok kaya maklar bis rumah saku. Sito. Foto pandan. Si siap siap siap. Si sendika. Nyun pangapunten lho Bapak ngoten iki Pak Dhe kula niku. Mereka anu ingkang nembang Pak panjenengan kali Mas Garing mawon. Oh, jin jin. Tapi sing nyawer jenengan. Nggih. Mas Lurah mboten saged. Sami mengke. Lapun iku nyekar kula sak rombongan tak mandhap mawon. Njaluk nggih. Nggih, matur suwun. Nggih, matur Pak. Ngesti. Sampun mboten wonten ingkang kesupen nggih menika. Sampun nggih. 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 Lek win. Mboten wonten ingkang nggih matur suwun lho Pak. Malah Pak Ngesti malah Pak Ngesti. Ah, Pak Ngesti. Matur suwun Pak Ngesti. Sehat selalu nggih Pak. Matur suwun nggih Bapak. Naringan sehat lancar rezeki nggih Pak e badhe sae nggih nggih nggih. Camat. Matur nuwun. Alhamdulillah. Lek win, lek. Pak Camat nggih, sehat selalu. Kuwi Pak RW. Oh, Pak RW. Oh, iki sing duwe perusahaan teh cap kepala jenggot ya. Kok iso? Ngawur banget. Runggut. Sinten? Digecek mawon Pak RW. Termasuk sunah kok. Ben kecamatan rong nanggap kok. Mangga Lintang Asmara dawuhipun saking Pak Bupati. Mangga. Sekali lagi untuk top semangat kita, kita kasih tepuk tangan yang meriah untuk Pak Bupati, tepuk tangan yang meriah untuk warga masyarakat. Merak Rejo. Merak Rejo. RW 8 khusus. Kok lali terus ki kok kan ngapa ya jenengan iki? Kita yang dicecek ini kralen ini. Ih Lintang Asmara mangga. Yeah. Mangga. Antara ratri mong eleng manising ati setiaku bisa anduweni marang sang tiasulak semi
ratri mong eleng manis sing ati sejaku bisa anduweni marangsang ya sulak semi sampun Mas. Mriko kono wau. Morop. Dawipun Bapak Bupati. Pak Esti Nugroho. Nika Lintang Asmara tembangipun pun diaturke malah Bapak sampun ngersakaken kondur kala wau. Dereng Pak Dereng tesih transit menika menawi nembeda. Oh ngaten. Aus ora ketok. Iki ya ngaturke salam-salam kanggo sedaya warga masyarakat lingkungan Merak Rejo RW 8 kene Mas Gareng Mbak Eka. Uga kanggo kadang muda-mudi karang taruna kanggo keluarga besar Man Satu Gunung Kidul yang ngaturake salam ya kanggo paguyuban Pandagyu yo mak ya Pandagyu ki pandemen dalang Yusuf Mas Gareng. Oh Pandagyu menika paguyuban dalang pandemen pandemen dalang Yusuf dalang Yusuf Pandakyu mbok ditambahi malih malah kang kok Pandakyu dicekel Pak Polisi nek fansmu kan jenenge Gatra Gatra Gareng Trambul iki apa deh Gareng Tralala Trambul padha kawi wak kirik ngono apa piye aku saplake ndereke Mas Yusuf iki wis tobat nasuhan alhamdulillah bisa pancen aku tukang mangan iwak kirik pancen iya saiki wis blas ya Pak De ya mung nguyup duduwe tok iki malah sarine wis ora nggih salam alaikum kagem kagem pamirsa live streaming iki sing WA aku anu iki dulur sing mesti nge-give sapa Mbah Tarno Tani Ajaya anu kerep ngirimi sabun dalam Mas Tarno Tani Ajaya kerep ngirimi sabun. Gift nek jenengan live TikTok lho. Hadiah, hadiah. Oh, hadiah. Artiku gift. Nek gift ki sabun nih Mas. Oh, nah. Kulino nyabun. Kira cetro. Aku tahu kok teng dolan ngene te kamar mandi niku sabune bolong. Kabeh ngapa Pak Dek? Sabunmu nang omah bolong kabeh ngapa? Saploe silih bapakmu kae kok. Hei, bapakku pisan nono iku kan. Senengane kok. Nggih. Oke Mbah Tarno Tani Ajaya ki WA Sugeng Dalu nderek monitor dan bagus sukses selalu matur nuwun. Iya. Heeh. Oh, ngapa Meri ya? Meri karo bagusmu apa piye? WA-nipun leres ngoten. Nggih, ha iki lho. Sugeng Dalu pripun, Bang? Sik ndi to nggih? Ya tak. Ki. Sugeng Dalu nderek monitor. Nderek monitor wong bagus. Nggih. Soleh. Angsare apik urung tau kenal wedokan. Nah, diwaca to nak niku. Iya, umpama
Pak Janus, aku kewirangan nih aku. Iya. Ini ku dongo kula apik lho Mas. Langke, ini maksudnya ra yo ngetok-ngetok ke timen nek. Ngetok-ngetok ke nek niki pancen dalang sing sae. Amin amin enggak iya. Ah, ngoten lho Mas. Iya, iki yo nawala saka mburi iki mau tak tampa akeh Mas. Dipun waos. Seking Pak Jaimun Kali Salak RT 100 RT 4 RW 6 nyuwun gendengipun apa iki? Terus pundi? Kesulitan perlu bantuan? Iki mang waca iki. Nah, ngoten. Mang waca sik. Awakmu kok arep bantu to mau genah wis sesuring nglapi kacamata ae niku kok. Enggak, kek. Ya iki. Emang aku ora iso maca tulisan ini. Iya. Tulisannya tak nggih Mas niki, Mas? Nggih. Wah, jan, tikus saiki pinter ya iso ngene. Nggih. Nyuwek nang separo tok nek tikus saiki pinter ya ram saiki. Aku kok diarani tikus. Mau jare dalang suci saiki padake tikus. Maksudnya niki wis kenging mriku pun cuek dereng. Uwe, nurung. Oh, langke. Ya tikus saiki pinter. Lah ngopo tikus iso nyuwek? Lho, maksudnya nek pun cuek iki kula lime ngoten lho. Ngoten iki. Yo. Kepatak. Kepada. Kepada. Oh iya, kepada. Mas Yusuf Ansor dalang idola. Suci ngono. Lan do meteng. Dumateng. Dumateng. Lan dumateng Mas Gareng Sogok. Sogok. Soho. Soho. Mbak Eka. Kula nyuwun gendeng. Gendeng. Kon sekolah to ben pinter. Aku ndek ben nyoba sekolah entuk pojokan kok ya. Gendeng gayeng kok kijing miring. Kijing miring saambleke jaratane lan puding konang. Puding ki rasa apa? Podang kuning. Mager. Kagem bolo-bolo ingkang sekar Mbak ingkang nyekar Mbak Eka jumbleng. Eh, kau ketugat. Ketugat. Lah yang kon jumbleng enek ugetuget. Gilane. Reng. Lho, jenengan tangleti to. Dek Eka ki alamate ngendi jenengan nyuwun pirsa rumiyin to. Aku niki arek keren lho padahal. Ngendi, Pak? Alamate ngendi? Piye ngono lho. Jenengan kenalke riyen to, dikira kula gawe-gawe. Alamate menika pancen Eka ugetuget saking Sragen. Nggih, Sragene. Kecamatanipun Sukodono. Sukodono. Kelurahane mung Bali Harjo. Lah dusune. Ngenti dusune apa? Jumbleng. Oh ya. Wis padha kaya sing diomongne Pak Dewi Narto lho. Nang kae jijiki banget kok mau. Jumbleng. Nah. Nah, ngono. Jumbleng lah mesti nggon sing ra enak. Lah nggih. Telek ta, arep telek ngono wae wis. Ora mbak wong aku dalang suci kok cari-cari kok. Nek panjenengan ngerti ora? Napa? Telek, telek apa sing ora mambu? Kabeh telek ya mambu. Kabeh telek mambu bener. Bener, Je. Kabeh telek ya mambu. Enek. Telek apa sing ora mambu? Iramu mampet kuwi mesti. Oh, iso. Kabeh telek ki mambu. Telek apa sing ora mambu? Nah, iya lho. Telek dipoto kuwi gak mambu. Iki ana telek dipoto. Cekrek. Ora mambu. Enak endi telek pitik karo telek bebek? Sik to. Enak endi telek? Ora enak, padhe nek jenenge telek iki ora enak. Berarti tau mangan. Ya wis, ngene. Saiki wis saiki padha-padha telek ya. Panjenengan wis kita kae sing enak wae. Panjenengan enak endi iwak pitik, iwak bebek iki karo telek? Enak endi? Kok kuwi aku ora enak sing seneng kita. Masa ora nek seneng mau ning pondokan ngenteke akeh sak pandong. Ora seneng aku. Tenan, ora seneng. Ora seneng. Pertanyaanmu balik sono. Enak ndi? Ndak ndi? Iwak pitik karo telek enak ndi? Iya pitik, iya enak iwak pitik. Enak iwak pitik. Heeh. Berarti wis tau mangan telek. Lah kena yo ngenteke nggo namu. Senengane. Ngenteke turane ngono. Ngenteke apa gur megani aku ngono to. Ngenteke nggon kuwi gur megani aku ben enek kancane mangan. Diwaca kuwi. Mas aku kok iso. Ingkang nyekar Mbak Eka ugetuget. Nggih. Sugeng. Sugeng Makaryo. Makaryo. Nah. Lah sugenge ngopo makaryo? Lekaryone ngopo iki?
Sugeng Makarya Mas Yusuf tertanda Pak Imin. Pak Imin, Pak Paimin. Bonus 500.000 untuk Gareng. Sok gawe-gawe. Oh iya. Cilik tulisane. Heeh. Ndi ta? Lah iya. Gareng untuk membeli mori gojogot. Cilik tulisane. Cilik. Lah kon pojokan ki lho. Nggih. Ora ding. Kok iso rading iki lho. Pak Paimin juragan sepeda motor. Oh ngaten. Enten gambare RX King. Oh alah. Oh iya enek ora rading. Nggo tuku kembang ae kapan-kapan. Pak Paimin juragan pit motor. Oh, enek gambare RX King ora iki? Ora enek. Wis menggo. Enek pit gambar kok menggo bareng. Mas, ibarat burung. Supaya tidak kehilangan sangkar. Terus gandeng duite pun teng mriku adahe monggo. Oh nggih. Siap. Ten kenter. Nah, nek terus nek diadahi gorene. Lah wegah kok. Loh, ditabung nang kotak amal. Lah, heeh. Ditabung. Podang kuning menapa kose? Kok gereng iki. Iki saking Pak Saat Wibowo iki. Eh, sik, sik aku niku sapa? Ya. Mboten, Mas, mboten. Iki request Gubuk Asmoro kalian Rondo Teles. Iya. Napa? Rondo Teles. Lebar tandur apa piye rondone iki? Kodanan Mas critane iki. Kalih guguk as apa apa? Gubuk. Gubuk Asmoro nek nggen kula hotel 57 Mas. Apa piye? Hotel 57 niku klosone suket bantale watu. Yen kula ngoten niku Mas. Saya kok ngono antok to isine kok. Lah jaman awake dhewe golek telek kae. Mampir ning kono ya kaya. Napa malih? Diwaos sisan. Sementara niki riyen. Kowe iki ngapa? Wowone adem awakku entek ngembun kabeh iki lho nang kene. Nang ngembun kok cukir-cukir runtu. Angger ngembun iki pupurku ndledek kowe iki kok ora. Ngono iki mbok disablon ben ra. Atas. Iki atas iki. Kowe nek ora cacilek to tenan. Apa timbang bendino lender bendino ganti. Sesuk kok ya mosok anyel ya Mas. Ngerai wong kok disablon iki lho. Terus nek aku ngimami dadi pemane aku iki salat jamaah dadi imam ngono. Assalamualaikum warahmatullahi. Ngono terus piye coba? Kayak girap-girap ngono. Ora ben maneh budhe ora pangkling ya. Kaya ngene kok arep disablon iki kok. Lah piye tato, tato? Ya ora, wis ngene iki kok disablon. Ya kok digantine. Nah, napa malih Mas? Empon iki mau. Empon, dah diaturke sak niki napa mengke? Heeh, nanjakke presiden. Loh, lah urung udan kok ditanjakke. Ugi menika kerawan dalang sejati lho Pak De. Oh nggih ta. Putrane pun Ki Joko pun mari sak niki. Biyen edan. Oh alah rawuh ta iki. Eh ya ya. Sejati. Iki nganu iki. Dun. Apa jenenge? Ki Namala lagi mlebu. Oh enek nek. Heeh. Kok wae le maca. Oh iya. Kek diaturke. Nggih lho Mas, nggih. Manut. Sinten menika sing nginangkani? Heh. Lah napa rumiyin njenengan ngersake napa rumiyin? Kula to. Nggih, ngersake tembangipun napa? Ah, tembange bebas, sing penting sindene wis ngadeg ngono. Sindene ingkang pundi Mas? Iya. Ya diurutke saka kene. Lah diurutke lara apa kok diurutke iki kaya. Urute maksude berurutan antri lho lho. Lho Dik, pabat cok. Dalang muda angsare apik suci ora kenal wedok. Upama muga-muga. Nggih, anu nek urutane nggih saking Mbak Anggi. Nggih, mangga Mbak Anggi. Nggih, mangga Mbak Anggi, sepati Mas. Ya. Oke. Lah pun Mas Jati rawuh menika. Rawuh. Wah, nggih. Lah pundi? Lenggah pundi? Lenggah wonten mriku. Nah, menika. Delik. Agem kopiah menika lho. Apa topi? Wah. Topi kok kopiah. Nggih, sungkem kula katur Kang Mas. Iya, nggih. Kayak kok wajah kok dikis lambu bareng. Masker ya, Mbak. Lah ireng padha. Kayak masker kok. Zaman corona ndek mben gara-gara masker geger. Napa? Lah bojo kula ki nganggo masker nika. Nggih.
Tarni. Oh niku toh. Nggih. Lah kok bareng jagong mangan roti maskere ora dicopot wapuk-wapuk. Di pakeke Mbak Anggi kuwi. Sugeng dalu wong ayu. Sugeng dalu Lek Narno. Kok Lek Narno. Lah jenenge asli kok ya. Nah. Mas Gareng. Iya. Gege. Dok Cahayu. Nggih. Sliramu nembang apa sing mau lagune wis tak waca. Milih niki kula. Entuk, milih ki entuk. Hidup itu adalah pilihan. Pilihan. Gubuk mawon. Gubuk asmara. Iku sik iki anue. Ono request, request untuk Mbak Anggi kalian Mbak Niken minta lagu Lamunan kalian Lali Janjine. Dari Mas Nurkolis Semarang, Jawa Tengah. Oh iya, nggih. Okay. Pilih Lamunan apa pilih Lali Janjine? Pilih Lali Janjine. Oh ngono. Ya dibawani nek ngono. Iya. Wis mau milih gubuk saiki milih lali janjine. Oh iya Mbak. Hidup ya. Adalah pilihan. Ya mbiyen ning gubuk lali hidup gitu. Hidup adalah pilihan. Wis kadung kencan ning gubuk mah lali. Wis lali seneng gubuk ya. Heeh. Iya. Tina. Tina Minggu. Tina Minggu. Karo Mbak Eka ben kabeh temandang. Nah, kowe melu, melu, melu. Mah, kok mosok kono bawa kok kowe meneng tok kaya speaker malah. Speaker speaker bluetooth, Pak. Aku mau lak wis. Dadi aku iki genti gilirane Mbak Anggi ngono lho. Aku meneng ngene iki pamrihe lho, ngono. Gak apal aku. Ya ngono kuwi. Niki ngeten, Mas. Nek Berman. Mas Yusuf ngersake podo nyambut gawene kersane genduk sing nembangke lah niki sing ngendang. Oh ngata multi placenta Mas. Nggon wedhus sing jenenge dawon kae kok sok multi talenta ngono lho. Sing serba serba bisa lho apa kuwi? Iya, sinden serba bisa kuwi multi talenta kaya ning YouTube-YouTube sinden roll on ngono kae barang lho. Kok roll on ki obat keleke lho. Apa sing ngono lho? All round. Lah iya kuwi. Nah, kersane ngendang. Uno. Tapi kendang Jawa aja jaipong ya. Nek jaipong iki begagang kok ndak ngrusakke underdil. Nah, kendang Jawa. Jaipong malah suwek. Kok underdil? Jare. Jare iki pra underdil wong nyambut gawe. Lah iya suwek jarike. Rene, ket mau kok gur entuk peringatan nek aku iki. Lah sake ngono. Das pundi? Menjurus terus kok. Niki ben tata-tata. Nggih, kendang, kendang. Nah, nah, nah. Nggih, sampean tuku rokok ning Ponorogo. Wis gen kono to kuwi aku nek ora enek mase kuwi aku iso galau kok semengko. Oh, sampean nek kono terus dipangku. Nah, ya ya ya. Ora. Lah piye ta? Ora pangku malah Joni repot. Joni sinten? Lah mungkin nek jeneng Mas Joni. Oh iya bener-bener ya ya. Anu kliramu to to to. Selamat po Joni. Yo sok selamat sok Joni. Ora mesti lah. Nduk teruske bawane Cahyu. Oh iya Mbak Ayu, Mbak Anggi. Ana Tina Mone Ngaya Wara. Kok nyon pamit mereka sih ya? Ya kena-kena Pak kula ngendang deh. Ngapunten sekedar biar deh supaya tidak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan. Jenengan ngenderi pun madepe ra di mriko nggih. Oh kowe madepe ra nata? Berarti pembalunge madep mriko nggih nggih. Oh ya wis dikekep kene ya wis aman aman. Ora ra kepat. Pancen wis tatonane ngene ya wis malah peneran to penak. Wah jan kaya wong jagongan. Awakmu iki Mas tetap spesial ora bakal malih. Iya, iya. Kok iso spesial? Spesial kaya martabak. Ora kepiyen ora malih lho, irengmu iki lho. Ireng tapi manis lho, manis. Manis. Kuwi carane martabak iki. Irengane iki gathukane. Martabak spesial. Kok kok iso? Nggih, spesial. Niki sing nganggo kacang, niki sing nganggo ndok. Niku kok kan ngaret. Nanti. Aku ndoke siji ae kok senengane. Monggo Cahyu. Cepet mong lali janjine.
video kaya ngono mbok yo simpen ki lho. Apa to kuwi? Lho, video olahraga karo sapa kuwi? Hei, olahraga kok gerakane kaya ngono? Lah. Gerakane kaya ngono kok disimpen lho. Ah, ora enek kaya jeneng ansor laras. Genah upine pin ngono. Upine pin. Mau tuku kuwi pas dipindah wisan. HP-mu kesel ngeblank no. Terus kayak pas rapang gitu, ise. Oh iya iya. Wis sapi ini akeh nih nggak apa ini ngebleng. Pinter kelek alasan. Ngander ngander angan duka. Kita malah kayak wong arep ngijab ke to iki. Ngapa? Ora iki lho aku untuk diduduhi videone dekne pas nabuh kendang lho. Iki lho. Iki lak dekne to nabuh kendang dek iki. Ya ora? Iki ngawur nek wong kepaten kok dikendangi. Iya. Aku ayo di siapa ya, Mbak Ida? Aku wis ora percaya. Niki kersanipun terang terwaca cetha malela. Nggih. Ditesik dikira engko ndak lip-lipsing. Oh, ngangkat. Ya. Oh iya, coba. Mumpung ugi taksih dipun tenggani kalian Pak Bupati. Oh, lagi. Sapa ngerti engko DEK ditimbali ning kantor kabupaten? Alhamdulillah pentas ya, Pak Dek. Nggo bantaran setempel. Aku kok nyetempeli ngono. Ya ngetok. Ya setempeli digunakne nggo apa? Ngetok, ya Allah, ngetok nggih. Coba Nduk, dites kendange. Tong dudu black. Wih, bisa. Black dudu tong. Bisa, iya ya. Ember. Aku ketuk. Iki unine uduk-uduk. Apa? Glagap. Cemplung jero ember. Iya. Pak Bambang. Iya. Pak Ngesti. Umbar. Pon kondur piyaine. Pak kula ngendang. Iya. Pon kondur. Cilik ra masalah. Oh, ngendangku elek omare nyidane mboten remen mesti. Remen wong beliau ki banyak acara kok ya, banyak kegiatan kok. Coba, Nduk. Pak Bambang. Sapa sing edan aku wis mari. Ana wong ngendong omah diarani gendeng. Aduh. Koncone pura jane kok iso. Wah, ngelokno aku edan. Omong ora edan Mas iki, Mas. Aku edan. Kocluk. Saya nemen. Pak Bambang tuku gedang. Bisa edan. Kocok. Muni tam. Maksudnya piye to kok ngelokne nek wong ngendang kok dilokne edan aku gak edan. Edan enggo anggonmu tegese iki ngudi nggon budaya. Nah. Edan iki berarti apik. Hal sing positif. Cantik ngono kuwi. Hal sing positif mulai diperiksake. Yo Pak Dewi Narno edan ngono kae. Pak. Terus ke praiki. Pak gedange ditugel-tugel. Bisa. Pak Bambang dahar gedang. Iki saiki. Iya. Dahar. Lha dahar. Isane kendang yo ngene iki. Coba pisane. Dahar. Kuwi gagelak yo. Pak Bambang nggonku kono nek Pak Bambang kene yo dahar. Wis pisan kas iki nek iso bayar aku PN. Kan? Ha. Pak Bambang bubut rambut. Iki seneng aku. Pak Bambang ngasih butak rambutnya. Mesti no tanggapan dibubuti. Rambut. Pak Bambang bubut rambut bayar aku pak. Kok ana to? Kuwi mau jempol. Lah iya. Apa kon jempol ki nek rambuté? Ku enek mulu sumbu. Oh, enek ya, iya. Kene bayaranmu. Heh. Rene lunas. Dadi bengi iki kowe tegese? Oh, wong kon
jempol kok ya. Apa rambut? Rambut kok iso jempol. Sliramu sing nembang ki ya Cahayu. Nggih. Wis dhe pacar urung? Dereng padose ya top. Rene nonton, tangane telapak tangane. Allahumma sholli ala Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi. Wah. Sing tenang nduk uripmu bakal manggih mulya. Amin amin. Amin. Pripun? Nek mung bondo ora kurang-kurang, tentrem ayem sehat awet umur. Calonmu wis cedhak wonge pupuran putih. Kowe tawa apa piye? Ora, maksude nenek ning omah kuwi wonge nek wengi pupuran putih ngoten. Lah ya ora gareng to. Lho nek aku ora aku setia padamu Tarni Trawala. Tangan aku ya iso ngeramal, Mas. Nah, iki garis mulai nek telu to. Iki 1 2 iki. Iki bakale aku karo kowe. Lah sing ketelu ki harapan kita berdua. Lah kok enek enek titike ki? Oh, catak. Kuwi kapal landing ngene, ngono. Kae lho anak lanang ki lho, piye ditakoni kabare? Le, wah, rong sasi ora melu ki kepiye? Ngopo to, Pak Dik? Kok anak lanang piye to? Lho, damar kae anakku patutan karo iki. Lho. Kae? Ora sengaja. Lho berarti nek ngundang awakmu papa. Papa, papa Wirana biasanya ngarep karo mangan dedek le. Aku ora sengaja gawe kaya wong buka lawang terus ndas tak lebok ngono kok, tak tutup. Lagune Cahayu ya, lagune. Ninggal ninggal katok training. Ya. Maka maci nem ro lu mau nem ji. Dina minggu sing tak tunggu.
iya. Kanggo Pak Panitia, Pak Yatno. Pak Panitia. Iya, iki mau yo sing mapak aku. Oh, Pak Yatno. Heeh, karo rencang-rencang panitia kabeh. Lah iki rene pura Pak Yatno? Ya mesti panitia ya mesti ono to ya. Heeh, piyane lenggah perasian, wis lenggah. Nyawer pura? Wah. Wis karo karo kancan. Mboten niki. Enggak Pak Yatno, monggo. Iya. Duh. Oh, piye arek kondur kok Pak Yatno. Pak Yatno lenggah ning kene iki. Pak Kiro Yatno. Pak. Pak, lha yo Pak. Kan tak batin. Pak tak batin. Nggih. Pak Yanto. Oh, yo Pak Yanto kelu sithik e. Ora apa-apa ya, Pak ya. Oh, kuwi Pak Yat, Pak Yan, Pak Yatno. Pak Yatno, Pak Yanto duwe kanca Pak Yatno, ngono ya. Rakomanan aku dinggo kabeh. Tak bajutke seneng ya, Pak ya. Ya ya ya. Sesuk nyetak aos e anyar neh, monggo. Maci nemro. Jan-jane kowe neh. Wis nembang iya. Makasih ya Mas Sugeng. Salim sik. Kok Mas Sugeng? Tanganmu kapal tok kok iso. Lu tangan rodok meni pedi ngono. Lho wong kuwi pisan-pisan meni pedi kur ngono. Oh iya pancen pengendang ya wangune ngono kuwi. Ah iso nyuwara banter mergo ya kuwi kok awane sok sore ngendang ora nek tanggapan nek ngendangi wong kok piye to kuwi. Ya ini kok rusone kaya ngono kendangane ya. Mau nang videomu lo kendangan apik banget. Iya. Mbak Anggi sampun Mas. Nggih. Iki ngedheke urute. Sopo? Mbak Nikensia. Oh iya. Disepoti diaturi jumeneng. Viral ya Pak De? Niken Salindri. Heeh, kayak viral. Kayak lak sing Jawa Timur Kediri. Lah iki? Iki Gunung Kidul. Iki Niken sing jenenge Niken Plek Trokli ya iki. Oh, apa toh? Lho, iki Niken Plek Trokli. Dadi kejaba nyindhen nang ngomah kuwi dodolan panganan jenenge Plek Trokli. Apa kuwi? Gaplek gethuk dikepeli. Iki ya viral kok. Apa? Nek Mbak Niken Salindri kae ya viral kae. Viral. Ning iki virale anu 17 menit. Ayo Mbak Niken, ayo. Seperti apa, Mak? Sampak we. Sepote ora ben-ben, Pak Dik. Ngapa? Biasane lak metaram, brebek pagon ngono kae. So sampah. Sampah lho, ora piye to. Kowe yo mesti cedhak to. Aja dadah no. Dadi jabang, nah, jabang bayi karo ari-arine iki gek. Lah gese meh padha. Padha ora apa-apa ya. Nek dhewe ngedepne grup kok pisan yo. Grup apa? Dua kendel. Oh, kendel. Wong biyen nek adus kok didusi nggo cidok kok. Kopiok jero galon ya. Kayak rinso, kopiok piok-piok. Ayo dolan. Iya. Iya ya adus. Bayi po neker. Iya. Dipakeke Mas Gareng. Nggih, Niken, Sugeng Dalu Cayu. Sugeng Dalu Mas Gareng. Ora kesel tawake najan to bablasan terus iki nganti engko teko tanggal 18. Mboten. Alhamdulillah. Jaga kesehatan aja lali tetep minum biomoringa. Biomoringa. Lah-lah. Dipantau karo bose. Semangat kok ya, Mbak. Semangat. Niken kula yo dayune. Aku yo pengen kok Mbak Niken ngene iki. Di untune dikeki begel ngene ku lho ben aku. Lah sak cepake kan lho begel wolonak kene. Sak kawat-kawate kan sak bentar-bentar. Ora sak cangkemmu sitok. Kira-kira sak ember cukup ora pasire. Kayak iki lho gen cantik nek harus melalui sing jenenge resep dokter atau penanganan dokter medis yang tahu akan hal gigi. Nek ora kaya nggon tangga kuwi mung asal-asalan pasang behel. Keselilitan mati. Lho, keselilitan kok mati kok? Lho keselilitan cagak sak renge, sak susuke, sak gendenge. Ketiban kowe kuwi ora. Sak blandare kok piye? Kudu kok magnet wesi jero kok. Iku ya apa-apa. Wah, ngopo kangkunge ngrembiyah.
Kuwi jenenge kudu Mas Gareng. Teknik hidrolik kok. Kudu langkung. Apa? Iya, di mangga. Kula aku menghindari orang mengkonsumsi kepala jenggot. Anu lagunya apa ndak? Lagune lamunan sing disuwun. Permintaan lamunan. Iya. Duet sama Mbak Eka ya. Gak dirim kok Mbak Das terus Mas. Enggak mau. Pak D yo kepala jenggot. Kepala wedhus. Lamunan. Lamunan nggih. Enggak, kaya ngapa Mas? Arah hidupmu kok. Mati nemro. Yo. Pak D Winarno. Sinten sing sae? Mbak Niken duet karo Genduk. Niken aku ya Niken Salendro.
Niken seledri nek kowe iki ora salendro. Iya. Ya Mbak Niken Asia karo Mbak Eka iku kolaborasi sing pas. Dasare ya pesinden-pesindene iki pancen sih sekolah kabeh. Terus e? Mbak Anggi niki S isi ya, Nduk? Penulus nek niki. Penulus. Niki isi. Isi nggih. Ki STM ya, Nduk, we. STM Sekolah Tunggu Manuk. Sinden kok Tunggu Manuk. Sekolah Teknik lho, Sekolah Teknik. Ki. Sekolah apa, Nduk? SPD. SPD Sarjana Pendidikan. Sekolah Pedodel. Pedodel. Nganti terus niki iki isi lulusan isi. Oh, nggih. Niki lulusan apa SMA ya, Mbak ya? SMA. Bojo gak sekolah tak sekolah dhewe. Ya sekolah, ya sekolah paling ora. Iki dadi iki berpendidikan semuanya. Oh, lah nggih. Nah, ora nek sing ora berpendidikan. Lah nggih. Kula sae. Putrane panjenengan barang kae paling ora ya ning nggon isi ya, Pakde ya. Heeh. Sing mbok critane dhewe ya. Alhamdulillah. Wis ning isi. Waloyo kae to? Ya. Waloyo parapane kacuk. Kayo kacuk. Waloyo kacuk. Parapane, parapan. Oh, parapane. Ning isi ya, kae. Dipok jurusan apa kae? Apa to? Jare kae kacuk ning isi njuk jurusan apa? Jiko apa wong kae mlebu ki mung kirim material kok rumangsane iki. Kirim material kok. Ora treke nek tulisane TB. Kacuke iki TB toko bangunan. Ha iya. Oke. Nembang meneh. Sinten, Mas? Mbak Yanti. Ya, nah, iki lulusan STM, suaranya mesti banter ini. Ya, seperti Mbak Yanti. Ya. Seperti apa, minyak telon acap tiga anak wangi ne wangi bayi. Ya. Telon acap tiga anak wangi ne wangi bayi. Geng dalu lek gareng. Geng dalu wis carung diombe wong take. Wah, lah kok ya niku. Oh, lah niku wau kena buntet to. Oh, kembegagan. Piye, Mbak Yanti? Kenging niki to. Ora apa-apa, kuwi dijoli karo panitia. Lah nggih. Sing tenang ning kene iki apa-apa mesti teko. Tenan. Tenan panitia nih hebat, tepuk tangan untuk panitia semuanya. Lange. Sukses menggelar acara hari ini. Dalem. Jenengan apa mboten pirsa nek mriku enten tiyang niku? Nggih, lha nembe ajeng kula lho, gek wedange wutah wau. Apa lha kene terus ngomongan kabar kula apik ta? Padha. Ndak ngene-ngene, kowe nang ngon madhep rene. Kabare apik ti? Sae lek. Kowe ora ketemu. Lah nggih. Lah iya, aling-aling nang kene wae. Ora apa-apa, kalian omongan do petuk rai, aku yo petuk rai kok ngene gak apa-apa. Padha kok iki. Rai lok. Nek kono-kono karo adine digowo adik becaking. Nembang Mbak Yanti. Nggih. Podang kuning ya. Nah, di irama seger ya. Yo. Ayo Kakak Mojo, mangga. Dagelane wingi. Yeah.
Terima kasih Mbak Yanti wis nembang ki mau. Iya. Lagune Podang Kuning. Ki nawala ya akeh. Ayo dagel aku kok malah kukur-kukur gitok ki ngene. Keringet Mas, keringet eh? Mas. Iki lap keringet. Oh, keringet ten to? Ya, ngelapi keringet. Ha nggih. Ki tembang akeh pamundutane. Tadi iya. Maos riyin, aja nganti ana sing kecicir. Oh, lah nggih. Niki dari Mas B, salam kagem rencang-rencang pecinta live streaming Yusuf Ansor, kagem Bu Ngatini nyuwun tembang sideman ingkang nembang Mbak Yanti, wo labar nembang ki, wo yang kok nek goro-goro, wo ya ora apa-apa. Ki mau apa hotel kerusak mau dipinangkani? Anu gubuk asmara. Gubuk asmara. Ingkang nembangaken Mas Mbak Via. Lah iki. Iya, iya, iya. Ya, Nduk Pian, Nduk Pian. Ditakoni kabare. Ya, ya. Di sepati. Di sepati napa, monggo? Sing bar kejlungup mau ya rene-rene. Sepate anu wae, Kang Saran wae, ya. Sugeng dalu Cahayu. Nggih, sugeng dalu Mas Gareng. Kok iso esuk mau kejlungup ki piye? Lan jenengan mboten nulungi lho. Jenengan pun riyen no. Wis Gareng. Napane? Sing suwek. Sampun wae pun didilat. Lho, didilat. Dukun ngendi kuwi kok apik men kuwi? Dukun kene. Dadi suwek ngono didilat langsung mari. Heeh. Umpama iki mlaku tiba dengkule. Mlecet ngono ya didilat. Didilat mari. Ya nek aku anyang-anyangan ngono. Oh, hey. Nek kuwi aku ora ngerti, urung tau aku nek kuwi. Dijedet karet bisane mari. Jedet. Jepitke lawang, Mbak. Jedet karet. Oh, malah lawang. Kok dijedetke karet? Ditaleni karet tangane. Ora pas wong kene njaluk didilat kok. Nek anyang-anyang ditali tangane. Loh, jarene iki nek didilat terus mari kok. Nanggung kok meng didilat, Mbak. Ayo. Ayo, Nduk. Rene-rene. Masih lho seneng. Kok nang esuk kok iso kedinguk piye to, Mbak? Ngantuk kok piye? Ora kok ngantuk kedep ning kesuwen kedepe. Tek ngono. Lali Mas nek anu panggunge iki dhuwur. Lah kula ki pun mantep le melangkah ngono ki lah jebul kejlungup. Ke, bar ngono ki muni padahal enek Pak Dukuh. Oh panggunge gedhuwuren Mas. Monggo jane dhek sing kecendhek. Lah iya. Dek sing ora temet-temet. Dek Cahayu. Nggih. Tembange gubuk asmara. Gubuk asmara. Dawuh saking sinten Pau Mas? Saking dene. Saking Pak Yora ngono. Pak Saat Wibowo iki. Pak Saat Wibowo. Nggih. Spesial. Pak Saat iki tukang adzan lho. Kok iso adzan? Saat adzan Maghrib. Saat tukang adzan. Ning TV-TV malah. Maghrib Semarang. Ning TV-TV malah terkenal. Ya, di pinangkani. Ya. Langsung ke, Mak. Langsung ke. Mangga, ke goyang. Ya. Hey!
tangga. Cadetin sajrani ngati dadang dadang Yelek Win, semangate kanca-kanca Ansor ki ora saya sudo ning malah saya membara. Oh lah genah. Nggih nggih. Menyala-menyala nek zaman saiki menyala. Menyala, masa. Menyala abangku ngene. Menyala. Iya, ki mau lagune Rondo Teles ki piye kuwi lagune? Yen awan aku radoyan mangan. Kuwi duet. Lho dhewe iso duet saged. Ya duet wae jenengan karo kali cok bakal niki. Heh. Opi ayi apik-apik ngono Mbak Eka iki. Nggih. Jenengan iki kok iso aku oleh tresnani jenengan ketenanan to. Kyai ngendi to sing ora ngerti panjenengan iki. Nah, wis kondang ning radio, kondang ning YouTube, kondang. Omongno. Pakde garangan tralala iki sapa sing ora ngerti iku lho. Gareng kok garangan. Wis cilik nek omongan iso garangan. Gareng. Aku mbolokne garangan pancen aku ra seneng, aku nesu aku. Lho, ngopo? Mungkin luwak kok. Nemen lho. Udu luwak. Apa? Ayo. Yo, trambul kuwi mau. Ini pelak pas Sendro aja. Sendro. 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 Iya nawan. Nah. Turu campitu. Oh iya. Oh ini nganggural. Nganggi. Wah coba. Di nganggu suling, nganggu ngono-ngono kayo. Iya. Tan samar pamoreng. Suk semua. Iya. Repe ya repe. Kata-katanya biaya. Lara brontot. Lara brontot ditambani ratu mama. Lara kangen dicamoni malah nemen. Ngono kae ta? Iya. Bener Mas iku. Bener. Andane apik. Lara rindu dicamoni malah
iso mari yen aku rabi mbokmu. Awak. Oh, iso mbokku, mbokku sik duwe bojo kok. Ngawur. Ronda teles. Maga, kaya ngapa, Mang? Sing tak pikir rondo teles we tandalan dadi manten sepasar kok wis pegatan. Teles wetan dalan dadi manten sepasar kok wis pegatan. Turu jam siji.